Kowe gak dadi. Kok iya yo sabar to. Kecantol iki lho. Iki lho sayangku iki lho Sa. Jangkrik, mosok minat jinggok latur-lature diesek-esek iki lho. Biasane, nek terlalu ngegas langsung asing biasane. Nyonto ya masmu iki lho, alon-alon, rasa gas-gasan. Alon ning kena ngono. Nek kula kalem lho Pak Dalang, sampai disinggung. Ya, kalempet-lempet yuk. Iya. Weh, bojomu be? Titele bojo kula niku SPD MMD, Pak. Wedan. Kuwi apa kuwi? Sarjana pendidikan. Terus magister manajemen. Ngomong sapa? Loh, lah SPD MMD. SPD MMD ku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Aku pacaran 2 wulan bojoku wis meteng 3 wulan. Hebat kurang. Kowe gelem ta masa aku pindah. Golek ya yo ngono mapan lho. Alah. Golek. La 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 la. B. Apa? Iki di syuting di live streaming sak pira-pira kok iso. Sumuk. Selamat malam, Dik Tatin. Sugeng dalu, Mbak Limbo Mbak Cange. Oh, wah, aku ya penggemar lho karo Mbak Tatin. Napa nje? Ono aku dhisik tau ketoke arep dilebokke grup kok. Grup maksudnya grup napa? Grup LC Sesurakarta. Hei. Terus piye? Eh? Termasuk yang jenengan penggemar saya. Oh, kandhani Terus kok. mlebu grup LC maksudnya aku dadak ki apa? Rumah samu LC ki apa ora? Lah apa? LC ki gawean sing becik gitu. LC ki menghibur orang-orang yang kesusahan hatinya. Oh. Ya. Kuwi apik kaya ngono kuwi. Kuwi ana iso ning akhirat ning swarga papane ya ta. Saestu napa? Oh tenan no. Lah kene iki ogone kok do guyu kabeh. Gagas ya kanca-kanca mburiku ora coba gagas ta. Oh nggih ketemu pisanan mbok rasah ngono kuwi. Temu pisan. Menika nembe sepindah menika kepanggih Iya. kalian panjenenganipun. Ya nek ora kaya ngono kaya piye? Ya kudu sok akrab ngono ya. SA dadi sok akrab sik akrab. ngono. Sok asal nggih. Ha iya. Nggih. Nggih, Mbak Tatin kados pundi Nggih, pawartosipun? alhamdulillah menika dipun paringi sehat saged sowan Alhamdulillah. wonten mriki kanthi Nggih. sehat. Nggih, wah nitih napa niki wau? Niteh Besmira napa-napa Mas? Oh, ngaten. Kula kinten nitih Tatin. Maksudnya pripun? Nggih niteh Tegesipun nitih numpak. Ya. Numpak, oh. Nggih, numpaki. Numpak bis. Nah, niki numpak wau bis. numpak anu angkong, Pak. Niku pripun? saestu niku panitiane jan kurang ajar tenan kalih kula. Kok saged? Lah niki wau ajeng Mbak Tatin kalau jalan ke belakang panggung mangke enten angkong ngono ra ya. Kurang ajar to masuk kaya cantik-cantik kaya ngene kok ditumpaki angkong. Lah nggih, wah jan piyae kok ya demenakake Mbak Tatin iki. Nggih menika nderek sowan mriki kalih adik kula menika. Nggih sik tak sapane sik iki. Nggih. Selamat malam Mbak Elisa, Dek Elisa. Jeng ngaturaken wilujeng sugeng dalu. Kok sik. Mak Biung Cangik kalian Bakyu Limbok Padalang Jamiko. Sing cetha. Jeh, Wilujeng. wilujeng niku sampun ceto melo-melo. Sing cetha ki nek ning wong Jawa ki nek ngendikan wilujeng, aja wilujeng ya to. Nggih sing bener wilujeng napa sugeng? Ya, nek sugeng niki Nggih. sing ageng napa nih ngoten niku lho, nggih to. Oh, sekeng ageng itu. Oh, apa yang ageng? Ya ageng. Apa yang ageng apa? Yo nek kowe kuwi mung sak tutup panci ngono. Ngaturaken wilujeng Ya. menapa sugeng terserah lah. Selamat malam. Ya, wilujeng dalu. Ceh. Sehat? Langgeh saged bidal saged jumeneng saged wonten ngajengan menika nggih ceto sehat. Wah, jan. Jelas ceto. Aja ngacengan, ngajengan. Dalange iki ya malah piye to? Ora. Omongan kok medeni ngono. Sing medeni malah dalange ngono. Lah iya. Jenenge PDX iku. Nggih pangapunten nggih menawi kathah ketal ketul atur Nggih. menapa dene kesalahan koto-koto menika nyuwun Nggih. dipun maklumi kemawon. Wis kono sak omonganmu Ya. sa.
sing bener Nyetalke kado. gula atuh. Lah iya. Ya, pokoknya yang baku kula remen saged sowan mriki. Derek mangayu bagyo. Wah, wis kono. Wah, iki basa kok Portugal kok dadi ya. Beda karo. Anggenipun nganakaken bersih deso. Apa? Bersih deso meniko deso Purbayan. Dase sapa ki mau dasi desa. Bersih. Bersih deso. Reresik Resik, deso. resik. Ya, reresik deso. Ya karepmu wong kuwi lat-lat cedal kok. Kok cedal? Iya. Cedal meniko tidak bisa bilang loh. Ceto lo R-ku. Ceto ya. Ceto banget. Wah, Nggih, pokoknya pangapunten nggih menika Nggih. sowan kula. Terima kasih Mbak Cih. Elisa. Cih. Bengi iki pancen lain daripada yang lain, Mbak Elisa, Mbak Tatin. Nggih, napa Gitu. ingkang lain? Mangayu bagyo, nderek mangayu bagyo bersih desa utawa sadranan, gitu. Nggih. Ning sing mangarsani panjenenganipun Kang Mas Tuntas Subagyo. Sembangun Kang Mas Tuntas Subagyo. Piyayine sing ndi coba kowe ngerti, Ro? Sing ndi sayo. Sing ceto mesti menika lenggah wonten ngajengan to. Ceto. Wong iki ngajengan. Piyayine ngajeng. Gak mungkin wonten wingkingan. Pasti wonten ngajengan. Piyayine ngajeng. Iya. Biantunipun tak tebak bedek Aku dulu. malah deg-degan nek kowe ngomong ki jantung. Yo benakno to Mbak Yuku sing ayu dhewe. Nek aku kan wis paham bendino karo kowe lah nek masyarakat kene ya wis ben ngartekke dhewe soalnya aku ya mumet karo kowe iki. Bendino Tulung to, tulung. Benakno, kowe kan biasane sok benakke. menakke sedek sapa? Betul kan. Betul kan iya. Iya. Wonten ngajengan. Ya, ngajengan. Jeng. Nggih, jeng, Nah, jeng taten. angel niki Pak. Wis tekno etin kuwi Dulang mbangane. ertos. Sing waras Pasti ngalah. sing paling gaul dhewe. Sapa? Sik nganggo kinten-kinten nih jakete Adidas Cino. Terus kowe iki Gaul dhewe larang dhewe cetok kuwi sponsor wis tak debek apa bedek tak bedek. Kok bebek. betek. Bedek. Bledek Wes piye? manut itu. Bledek nyamber sapa ngono. Bedek apa Bedek, lah itu tebak itu. Ya iya. Kowe kepengin ngerti piyayine? Budi Pak. Yo, wah, Mataraman to. Telot tok. Monggo Mas Tuntas kebareng minggah dhateng panggung. Monggo. Mas. Oh iya. Oh iya. Wah, salah bedek aku. Sale wis kok kene mencorong ki kuwi. Ternyata ya Bianton yang sponsor itu pasti lembah mana orang ngetok-ngetoki pakai baju adat Jawa kaya awak dhewe. Dene aku kok dadi ngadoh-adoh. Lah aku ra penak elem bayari. Ya ora apa-apa. Justru karo Kok sing bayari kira-kira aku justru cedak ngene iki mbok menawa kok. Mongko wis lunas wingi-wingi aku mung karek matur nuwun iki. Ya to? Mbok pilih ku arek nambahi. Nggih, pangapunten nggih Pak Tuntas niki wau bercondo kemawon. Bercanda. Aja dipajak anu bahake Jawa sa. Bercanda. Apa basa Jawanya bercanda sih? Ayo. Ya itu Pak. Bercanda. Tapi wau kula rada tersinggung sithik lho. Apa sebab? Jenengan masalah cedal mau lho. Oh. Masalahnya kula gak iso muni R. Wes, pindho kowe Indo aku Kowe kudu njaluk ngapura sa. Pangapunten ingkang ageng nyuwun agunging samudera. Kowe kudu laku dodok sa. Kudu laku dodok. Laku dodok itu gimana? Kowe ki wong yojo. Laku dodok itu lho. laku dodok iki berangkange lho, Sa. Oh, masa ya berangkat. Berat. Ya, gimana? Salaman Ya, sih, itu, salim, nggih, salim. Pangapunten itu Nggih. bercondo kemawon Pak Nggih, Tuntas. sami-sami. Iya. Namung gegojekan. Kek- Kula nggih gocekan. bercanda saya. Bercanda. Yang baku mau sorokot menika bohogio. Mosorok. Wis Oh, karepmu. iya, itu jeneng Sak kula. omonganmu sa. Masyarakat
Mosorokot. Ya, itu Jenengan maksud sabar saya. nggih Pak nggih. Nggih. Kantenan iki bocah nggih entene ngenten iki dadi Nggih. jenengan sing penting maksud nggih. Oh nggih. Nggih. Pokoknya sing waras ngalah Nggih, Mas. paham nggih. Nggih, kira-kira setengah cetha. Setengah Setengah cetha. ya. Mboten nganu to. Napa nek kalian iki rak mboten pangling to, Pak? Napa Lah tahu? dereng kenal kok Dereng pangling. Oh, dereng kenal to. Dereng teh. Durung Pak. kenal. Dereng Durung kenal. Nggih. Dereng tepang. Dereng Tepang iki dingenek. tepang iki gajulen kuwi Tin. Oke Pak, mohon izin Pak Tuntas, saya Elisa Urcarus Alaso. Pakai Indonesia aja ya, Oh, lebih enak nggih. kan diterima ya. Nggih. Nggih. Elisa Orcarus Urcarus Alaso. Oh, Sinten, dari Pak? mana itu? Niku pemimpin Kok pemberontak namanya- wonten Portugal, Mas. Namanya kaya wong Portugal ya. Lah nggih. Ya, Bapak saya seko toli-toli Pak. Oh gitu. Ya, Apa? Bapak saya seko toli-toli. Oh, sing toli-toli. Kok toli-toli. Ya. Toli, Jadi toli. tapi saya lomo di Jawa, lomo Oh, di iya. Jogja. Jadi Iya. saya nyinden seperti ini Pak, Oh, tapi ya iya. perbuatan dan akhlak saya itu agak hancur. Ora agak. Iya, karena ya sering menghibur mosorokot itu Pak. Iya. Nggih. Masyarakat Mohon ya izin. masyarakat. Apa bahasa Jawanya? Rasa mosorokot. Ya, Jenengan masyarakat. manduk-manduk dong mboten. Setengah. Ya kita Indonesia aja ya, biar jelas. Ya, anu Mbak Tatin, Mbak Elisa, Ya. biasanya Mas Tuntasi diringi orjen Iya. nyanyi Siap, berdua, siap. kudu berdua. Iki ketoke lamunan iki anu penak iki lagune. Nggih. Mantap. Nah, kuwi Napa kula betake, Pak? Oh jangan Pak, ini diam-diam kalau siang jadi Kepean. copet. Kepean Oh, soalnya. kepean Iya, aja. nek awan Tapi, apa dah? tapi suaranya Copet. jelek gak apa-apa ya. Suaranya jelek. Nggak Gak apa-apa iso ya. muni R. Oh, R. Kakean itu kopi tidak ya. masalah. Tidak masalah karena panjenengan itu kan disegani banyak orang. Sepatunya aja saya tidak bisa itu. Dibandingkan diri saya masih mahal sepatu Bapak. Jadi nggak masalah Pak itu. Soal nggak bisa apa, saya itu juga banyak nggak bisanya. Nggak bisa masak, nggak iso popo. Aku yo anak ning omah, wong Isane wedok. Iso emu androkan tok iki. Isone yo ambekan bener-bener. Iya. Cuman bernafas saja. Ya, lagune ya, Nggih, lamunan lamunan nggih. nggih. Sepira Mas? Sik, Siap. Coba sik, Mas Tuntas pinten sik nadane. Iki pokoknya bebas, wong iki limbukan tekan jam 2 lho iki engko. Bar iki terus kowe kuliah. Angin ratri. Sepinten Mas? Pakai Mas. nada apa? Nada Z ya, Mas. Sepinten Mas? Pindo samudra pasang wangenan. Ya, coba. Tuntas. Sembah nuwun Pak Luar Tuntas. Jun, bagus Lagi, loh Mas. nyanyinya. Apa lagi? loh, Satu lagi? Lagi. Satu lagi. Lagi Pak. Lagi Sik, apa? ora, sik maksud saya tak duet ki harus apa? Mbak Lala Genti. Yes. Monggo. izin Mbak ya, Lala, kita keparang akan- anu, silakan sini Mbak Lala. Ya, ayo kanca-kanca mburi. Ayo. Sini Mbak Lala. Wah, iki wis kalah iki aku nginggir iki aku. Wis, Sik tak bandingke karo ngene Tatin. ora kalap aku wis pokoke ora. Jane ya padha lho jane. Ah, ora ya. Kalah doh wis. Wis ra sepirone rasa gugui rene ra ono. Yang ini ki kula nyingkir terus kula. Waduh, lah pripun? Eh? Niku mawon nggih. Oh ngoten. Napa tetep Malah kula? anget jenengan Radim. Ya wis. Loh, malah pilih Dak Tatin dulu coba. Selamat malam Mbak Lala. Selamat malam, Mas. Waduh, iya kaya ngono, sok ndah kakunge Mas kaya Dalan. ngopong. Iki sok ben kakunge mesti ora kober katokan. Maksudnya piye? Tegese sarungan terus, nindakake ibadah, ari ngerti Mbak Lala terus Allah, ya Allah, hari Niki Mbak kula Lala. ya sarungan lho niki. Ora sampean benten Mas sarungane. Mergane Ngerti. jenengan niku Ngerti wonten Mbak ngajeng Lala. terus niku lho. Bro. Ngerti Mbak Lala sing ngajeng dateng. Gitu, dadi kula sarungan. Nah, mergane napa? Jenengan niku lenggahe ngajengan Oh, terus. wae. Jenengane ngajengan. Nggih. Mbak Lala, Nggih. asli saking pundi? Kula Sidoarjo. Tasih single double long set. Kula sampun nate nikah. Sampun nikah? Sampun nate nikah. Sampun nate. Nggih. Terus sakniki
Rondo. Oh, DRA, dadi rondo anyaran. Nggih. Jamur janda di bawah umur. Weh, jamur. Lek umure pira ta, Mbak Lala umure Oh, pinten? kula sampun sepuh sakniki. Coba tebak pinten. Paling 17 mlaku paling. Berangkang paling. Melaku teng pundi niku Lah nggih, pertanyaan. nggih teng pundi-pundi, nggih teng ngene kula. Teng ngene kula pripun mlakune? Mas Tuntas lagunya Lho, senane ra gatekke karo Pak Dalang to. Aku Bebas, mah aku beli peh kono sing bebas. bayar terus aku ra digatekke. Wis tuwa iki sing nganteng rasane. Sabar ya. Tin. Tua mbahmu aku ki 23 menaku lho. Mlakune ndi? Ya turut ya sak ngisor jarekmu. Ayo, ya kono kenalan sih. Lagunya katanya lagu Yang ya. Oh, Yang. Iya. Mas Sing lagu dia pripun? Mas Tuntas soalnya kalau manggil saya yang soalnya. Lah, ayo iki, ayo. Ngakune Wah, ngono, iki aku ora angel, Mas Dalang, angel. aku wis ngadep ulon Mas Dalang. Wah, wis. Yes, ya wis ora dadi. Guyon apa. Mas guyon. Nggih, mumpung kula sarungan. Ngapunten lho, Pak. Panjenengan sarungan ning nggih katokan to, Pak? Oh, Oh, katokan. jih, aman berarti nggih. Hati ini lho, Lah, ngawur. tembungmu ki lho. Lho, ya, Mas. Sing ana terus. Katokan ora katokan ya ben to. Wong niate kok. Nggo Lah katok. nggih. Lagune napa? Yang. Yang. Nggih. Nggih. Lagune Wali. Lah nggih, panggil saya dong. Nggih. Loh, kok nggih. Lah iki. Monggo. Iki Jogete sing seru pokoke. Kok tak suwun Mbak Tatin sing joget ya dirasake. Goyang dalam wae nek kowe kuwi goyang dalam. Mas Dalang mboten derek joget Mas Dalang. Oh, nek aku goyang dalam. Oh, aku ketoke meneng wah jero iki wis wah. Buayae kan mang ngadepe lo ngadem merono terus Lah iya. sampean. Gelaku iki ngono ki lho Mbak Lala. Gitu. Dadi dalang iki ngono disuguhi ditanggapke artis-artis cantik ya to. Lah Nggih. mosok mengkon nyawang debok lho coba. Karo Mas Tuntas sih jan tegel kok arek. Lah niku. Ah iya. Bersama Monggo, Mas Mas. Tuntas kali Mas Odok. Nggih. Mas Tuntas. Gelandangan itu sangat populer waktu dibawakan oleh Cak Sodik. Iya. Nggih, Luar nggih. Luar biasa. Mas Odik luar biasa, kalau Mas Tuntas biasa di luar ya. Nggih. Wis ora usah nyedek, kono kata wong ganteng ngono ya. Iya ini. Ya aku lo nang Nek delok deket-deket ganteng itu kok bikin malah. lemes. Ya apa ngono, ngerti ae sampean niku. Kalau deket-deket tuh bikin lemes. Nggih. Piye Pak Dalang? Sampun Ampun. Mas Dalang. Matur nuwun. Matur Kula nuwun. tak- Bang Lala sama Mas Sodik kepareng lenggah riyin. Inje matur nuwun. Kalau tak kerokok satu batang saged nggih. Mbak Tatin. Iki adikku wedok Tatin iki. Nah. Nggih. Mbak Elisa. Dalem. Lah, halo. Iya. Wantere. Piye, orang ngantuk ta bengi iki? Arep ngantuk piye VIP ngarep dhewe lah yo ngene-ngene yo. Lah iya. Enak. Aku semelang ya. Apa? Piye? Mbak Lalan joget mau iki lho, iki do ra tutup moto malah do. Lah yo malah saya mendeli yo. Piagane jenengan ki lho, Pak. Piye? Piye ta? Piagane jenengan ki Mbak Lalan joget sampai bawah ngono kita. Iki rada malah do ora merem ngono lho, takon merem ngeyel lho. Roh gado kuping jare Allah. Alah yo ngapusi yo. Kuwi urung gatuk kuping apa nyunggi koper. Gagas. Dawuh macane. Ya, iki enek sing arep anu apa? Pasumbang tembang kepengin duet karo Mbak Tatin. Oh nggih. Ah, iki adikku wedok iki. Sinten. Gini, anu. Raine Mas Joko, ini. Jenenge nganti lali aku. Ayo ngriruh wong kaya ngono lali. Sampeyan ngriruh Tatin iki wes. Pak Dalang? Dalem. Menika wonten nawala. Nggih, saking. Monggo katuran maca kula napa jenengan? Cobi kula macane. Macane. Ha nggih. Kula wacane. Nggih. Oh Menika Oh, nggih. ini ya yang mau duet. Oh, Oh iya sudah naik ke atas panggung. sudah. Oh ya, berdiri Mbak dulu. siapa? Mbak siapa? Namanya Mbak siapa? Dipegang mic-nya. Oh, hadap sana biar terlihat. Nggih. Namanya Sinten Naminipun. Astri. Oh nggih. Astri. Ya ini lemah lembut sekali. Pakai mic Astri. saya, pakai mic. Ya. Ah? Astrong. Oh, kamu sobat strong. Oke, Astrong. Siap. Astri. Ini mau duet apa lagunya? Mau lagunya apa? Mbak Astrid. Siapa Mbak Astrid? Nggih, Astri. Mbak Astrid. Lagunya apa? Mbak Astrid kalian Mbak Tatin.
Napa dirembuk sik? Niki nyuwune Mbak Astri. Heeh. Menika sinom grandel. Weh. Iki Sinom tambah- grandel. Nanti jatuhnya ke Gubuk Asmoro katanya. Lho, Oh, ya ora apa-apa. kowe piye Linggo? Tiba nang kandas sih ya ora apa-apa. Oh. Bisa. Tiba. Menika Mbak Astri ki ya, Mbak napa? Kali jenengan niku njaluke dhuwit tak niku kali sampean kok. Oh. Kali Mbak Elisa mboten. Kowe iki nyambut gawe nang kene Sik, ra, Elisa ge linggo sik dilong. Elisa ge nangkrem sik ya tengah dadi. Lah mengko nek wis dadi lagi didol. Jogetnya sama Mbak Elisa Iya. joget. Untuk Jogetnya sama. sanggarnya. Oh, nggih, Iya. siap. Yo, kayak ngapa? Iki mau bar dangdutan neh, saiki coba Iya. klasike ganti, kayak ngapa? Sini, Mbak. Yo, mulai. Monggo. Aku ndredeg, Mbak. Ora sandredeg. Santai wae aku wis Santai. wis anu kok ya. Wis Wis jinak. jinak, wis jinak. Wis ora- jinak. ora- Gandengan, Mbak. Gandengan malah kaya truk iki. Nah, iya. Wah ngece. Dodolake tronton ah. Kaya ngono tronton genafuso ngono. Oh, tak tabrak. Dan ini tronton kula napa, Mak? Nek kowe iki anu Honda pleduk. Sikili. Gak bledek ya. Iya, kaya ndang. Ih gandengan tenan to. Ndredeg, Mbak. Ya tak peluk ini ya. Iya. Ya, Ning ndang aja alon-alon. aja mek, aja armek ya aja lah. Ora ngono. Iki bagianku nek malah. Oh, padahal lagi Cen. Yuk. Tango jiwat. Suara ngerit digulino dilatih, engko nek sesuk ya apik becik. Mbak Tatin, yo. Kon ngapa? Ya gantian pokoknya. Gantian. Nano. Rasa ngandani ya. Ya, oh iya. Iya ya. Ngandani pisan galake ra jamak. Ngerti ku ya tak biri. Ah iya, iya. Agawe karo citing kalih. Suara becik Pasuryan ya cantik ya toh. Wah, janek nyuarani kagunge ning omah iki ya mesti ya. Langsung minggat ya. Nah iya. Ayo. Ya, jenengan ya. Nana. Upama Upama munduta Rukmi Rukmita. Kira upama numpak Tatin. Rumah kok arep numpak, wae to dalange iki rumah saku. Kandhani hawane iki lho. Alhamdulillah bengi iki tingkas Mbak Tatin. Pripun? Dalu menika tingkas mboten jawah. Oh nggih, Tak alhamdulillah. suwunke karo Gusti Allah 3 dina pokokne jatahe. Ya amin, So menika bar iki udana sing deres ya to. Diudani saiki aja ya to. Sesuk aku udanana ya Mbak Tatin ya. gah. Gah piye. Kaya ngono dudane. Yuk, monggo. Mbak Tatin, gantian. Ibarat wong numpak. Kene iki apa iki? Masku. Perahu. Oh, perahu, ya. Pokoknya ketemu aku pisan kudu rusuh, nek ra rusuh ora. Ya mulane dijak terus. Ora dijak. Hmm. Yuk.
baleni. Aku ndredeg Rada kok. ndredeg, baleni. Ing madyane. Ing madyan. Sik dikajari Mbak Tatin alon-alon. Mbak Tatin, ayo Mbak Ndredeg, Tatin. Mbak. Aku nek ngono-ngono. Madyane. Ing. Nah, ing madyane. Ndang. Ing madyane. Jala niti. Siap. Yo, Jeruk Garut. terus ya, terus ya. Kok malah jeruk Garut? Yuk. Temah goncing hanggen jongning pagulingan. Didawahke napa, Mbak Astri? Bubuk asmara. Gubuk asmara. Ya. Ayo, Gubuk Mbak asmara Elisa, ya. Ayo. Ayo, Iki karo Mbak Lisa. Lo diajari Ayo. nari. Karo Mbak Elisa kok Lisa. nyambut gawe ya. Ya. Ya, kayak apa? Gubuk asmara. Dados. Sebagai grup jogetnya Indonesia yo ho. Masukin pelan-pelan nggih, Mbak Tatin. Kula ta. Iya no. Ya. Masukin. Sebagai grup jogetnya Indonesia.
Matur sembah nuwun Mak Cangik sampun. Terima kasih. Matur nuwun Mbak Astri. Mbak Tatin sama Mbak Ilsa duduk kembali. Yo, serampate siap ke ya. Ki bintang tamu satu lagi. Mas Andi TB siap-siap. Yo, serampate jo, dados. Yuk. Yo, kandel sih. nekat to, Be? Rumangsamu. Kaya iso-iso ngendang dhewe. Olah totot. Tot sapa? Bengi iki kowe nganggur, bosmu ning Kalimantan. Terus kowe nderekne Mas Jatmiko kok ya arep gleleng kowe. Nyepele modele. Nyepele ning nyuwun sewu lho Mas Jat. Iya, kono. Polali po piye to, Be? Nyapa? Biyen zamane tahun baru renek tanggapan liyane do tanggapan kono prei. Hah. Bojone bingung, keluargane bingung, mboke arep tuku beras ora duwe. Kowe eling apa ora? Sing nukono beras mbokmu sapa? Kowe ya, Be ya. Gak i. Lho. Iya, Be. Lah iya apa? Tak ubolno ben wedi, cahe ben Ora wedi. kompake piye to? Eling apa, Be? Rumangsamu totot. Lah, nek eling ki mbok aja kaya ngono. Klemben-klemben roti-roti tot. Biyen-biyen saiki-saiki. Tinggine munggah amben. Gematene ra kaya biyen. Masuk iki. Tenonge dilumahne. Ngomonge digenahne. Jagung bakarane tot. Tanggung perkarane tok. Masuk. Ngene awake dhewe kudu kompak. Jelas to. Sri Huning Mustika Tuban le. Nek ra penting ora usah weanan le. Sarip tambah asa. Dadi wong urip jok gawe gelo. Prabu Brajamusti. Alah sogok-sogok. Yo, Apa? Kok langsung ketoprak Prabu Brajamusti. kok malah Kaya tiktokan. prigondani we. Rumah saku. Nyanun pamunten Mak Cange Bu. Nggih. Alhamdulillah. Hati-hati. Ana apa? Niki dalang misuwur. Dalang kondang isih trah timasan.
Kowe ngerti apa ora? Apa? Sak surutipun Maestro Dalang Ki Anom Surata, Iya. wahyuning dalang ora ceblok ning sapa-sapa, ceblok ya ning Ki Ki Wartaya. nyepele. Pijat nika mek Wartaya ati. Karemu. Sak omong-omongmu ya to. Ya moga-moga aku mau ndongake sak bukurku saking ini slamet ngono wae. Nggih, mboten Mas guyon. Matur sembah nuwun gladi wano Mak Cangik Bulimbo Pak Dalang. Salam Om Swastiastu Namo Buddhaya salam kebajikan rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamune godhong telo Pak. Heeh. Suwe ra tau ketemune karo Ki Jatmika Anom Surata Putra. Ya. Terus lengkape kuwi kok iso sapa ki mau? Rumah saku ngiras manten ndedonga kalian warga masyarakat mriki Purbayan. Purbayan dukuhe tempel. Enek tompel manggon ning dada muga-muga wong tempel bahagia mulya Allahumma. Amin. Mudeng ora. Desane napa, Pak? Purbayan. Purbayan. Ketan kabiye siji muga-muga wong Purbayan banyak rezeki Allahumma. Amin. Niki kecamatane napa? Kecamatan Baki. Mbaki ana krai wadahi tampah muga-muga wong sak mbaki kebak barokah Allahumma. Amin. Kutane Sukoharjo. Sukoharjo ana tela rupane coklat muga wong sak Sukoharjo sehat wal afiat Allahumma. Amin. Iso kowe kok lolak iki lho. Iso tolah-tolah slenden. Kowe omong ngono lho. Lah mbok entekno kabeh lho. Parian pantun Purwakanti ki wakeh kok iso. Kowe arep melu, ngono coba sing apik. Sing anu niki sing kagungan kerja sapa, Mas? Menika Bapak Tuntas Subagio. Subagio. Tuku kertas dicampur gendeng. Lho. Lah kok gak gathuk to? Lah kertas kok karo gendeng iki lho. Mas Tuntas, kula rakake dereng. Masa Allah. Jebule ngalup. Lah kok malah Lah napa kleru? Lah iya. Kuwi jenenge ndremes iki rasa kaya ngono ki donga ki sing apik, sing becik, ora kok malah ndremes. Kaya apa kurang piye sugane Pak Tuntas kaya ngono. Donga sing apik sing becik. Iya no. Donga sing apik iku piye? Ketiwitan dongane Pak Dalang kabeh para bintang tamu wis komplit. Kita sebagai seniman dagelan kudu lebih diperindah. Dengan seni hidup akan lebih indah, dengan agama terarah, dengan ilmu hidup akan lebih mudah. Nek ndongakno nganggo pantun kuwi ya ketok indahe be. Dagelan iki ngono kuwi lho. Wah, meletik kuwi, meletik mripate iki. Metik mripate PC, Pak. Oh, iya. Dongakno gawe pantun. Pantun. Pantune piye? Neng tuku ketan jumlahe siji. Artine Wong sak desa Purbayan kata rezeki. Lho. Nyuwun sewu Mas Jatmika Dalam bujane. nggih. Ngaten niki bener napa salah? Lho, nek ngitung ketan ki biasane ki pirang-pirang kok ki mung siji. Coba. Ngepasne, Pak, ngepasne. Dongakne gawe pantun niku bener napa salah? Nek kangge kula ya nek kuwi lumrahe ya wis bener nek aku lho. Ngono cocok iki sepel CS. Iki jujur tak kei contoh kenapa aku ndongaku kok pantun ora nggih dongaku malah tuku kertas dicampur genteng Mas Tuntas kula rokoke dereng. Kowe gak dremes to, Be? Kuwi luwih apik timbangane pantunmu. Piye to maksudnya? Pantunmu ndongakne gawe pantun. Iya. Ana to para alim ulama kiai ngongkon santrine ndonga gawe pantun. Tahu tumon kowe? Para santri kowe nek ndonga gawe pantun. Lah nek ndonga gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Kok iso? Iki donga apa lagu? Lah nek ndonga gawe pantun, imam ning masjid ki apa ora bingung? Contone, Lepas mimpin sholat, Allahu Akbar, budal sekolah mangan es krim, Bismillahirrohmanirrohim, main dadu tengah alas, kul a'udzu birobinas. Lho iki sholat bare jam piro? Pikir. Iya bener. Iya Ya bener. napa mboten, Mas? Iya bener Indul, Kandul. ngaten to, Pak. Nah, Lah iya. terus sing apik donga ki piye? Dicontoni, Dongakno kuwi sing bloko wae masyarakat paham, malaikat ora bingung. Oh, ngono dadi aku Donga kleru. apa anane? Apa ora isin dipersani Mas Tuntas? Iya ya gak pas. Ya. Koncoku kentel konco Facebook. Wah lah. Tenane lho. Saestu Kowe aja nyepele. Kowe iki kancane Mas Tuntas. Mas Tuntas Subagio niku kalih kula ben bengi ku live TikTok. Weh. Ini Mas ya.
Lagi ngerti iki aku nek masih Daleme jenengan pirsani, Pak. Hmm. Gedine kaya ngono. Heeh. Kamar mandine kaca tok. Aku arep pipis bingung isin. Sebabe? Lah arep kaca tok, arep gila kira kula mengkurep. Saking apike omahe. Tak kira nyawang kahananmu kaya sirahmu kuwi. Jenengan ranggetku nggen metal, Pak. Lah kok ngono. Ki berarti dong aku kleru nggih. Piye? Nggih dibenahi dijangkepi, Pak. Ya, dijangkepi Nggih, sik, piye? mugi-mugi warga masyarakat Purbayan sedayanipun pinaringan sehat wal afiat. Amin. Panjang yuswa diadono saka sambikala, sing duwe anak putra putri soleh solekah, sing dereng gadah putra putri muga ngalap berkahing dina iki ngurmati cikal bakal kang bakali bumi Purbayan muga pinaringan putra putri Allahumma Amin. ngono ki acarane ki sedekah bumi ngurmati para leluhur ya ngiras pantes mau Ramadan. Ndongakno wong gak gawe anak kok kaken-kaken inen-inen. Lho lah piye no? Sakinah mawaddah bener no. Nyuwun sewu Pak niki kula gadah arep. Iya no wong bebojoan iki mesti didongake iso samawa ya to. Iso kagungan putra. Iya. Nek ora duwe anak terus piye? Sabar menawa Gusti durung menek kepercayaan dengan kita. Kita Nek harus lebih duwe giat. anak kuwi takon aku resepe. Iki atase dagelan lho. Loh, piye to? Kok dia resep ini? Resepe piye, Be? Kalau pengen punya anak itu ada dua cara, Pak. Yang pertama lewat medis, yang kedua alternatif. Weh. Mosok to, Be? Medis itu periksa ke dokter kandungan, Oh, iya. spesialis yang mempunyai titel SPOG. Apa itu SPOG? Spesialis ogo-ogo. Padamu Ngerti sapa aku ora bidan kok takok SPOG. Kuwi nek umpama nganggo cara medis. Heeh. Lah nek umpama nganggo cara Alternatif kuwi dengan cara diurut. diurut iki piye kuwi? oh pijet. Pijet mbahmu lho pemde anak kok dipijet marah metu. Wetenge kandungane mbok menawa munjuk didonke, diurut. Diurut ora ngono kuwi umamane Mbak Elisa. Ya. Wis nikah 10 tahun ngurung kagungan putra, Heeh. lewat jalan alternatif yaitu diurut. Lah iya dipijet Ora wetenge. diurut ora dipijet. Lah piye no? Diurut itu malam pertama karo bojone, kok kedua karo aku, ketiga karo kowe. Papa Jatmiko, terakhir Mas Padamu. tuntas ngono lho. Wah, Mesti aku ora duwe kae. anak. Isin. Aku malah saya isin. Mangsamu aku mbok katut-katutke. Jenengan purun apa mboten? Oh, aku wis ngadep ngalor aku. Ngadep ngelori salat opo? Lho, ngerti to? Sik, umume salat iki madhep Macam kulon, kiblate kulon. Lho, ngadepku ngalor terus tak telolehke ngulon. Ngopo? ora kaya wong nguyuh wae modele iki lho. Terus kowe Tolehne. kowe iki omonganmu yo sanggene apa ora ngerti piyayi-piyayi agung sing padha mirsani. Mas tuntas karo aku iki kanca plek. Aja macam titele kowe ngerti apa ora? Apa? Profesor Dr. HC Bopo Tuntas Subagio SAP SM BBA MMMN MBH PhD. Wow, kok dibuorong Pak. Titele padha karo Hei, kowe aja kleru BH tok lho. Boten Pak niki boten iki tak kula catet iki kula nggih wedi nek kleru kok. titele padha karo bojoku Mas Tuntas iki. Weh, bojomu, Be? Titele bojoku niku SPD MMD, Pak. Wedan. Kuwi apa kuwi? Sarjana pendidikan. Terus magister manajemen. Ngomong sapa? Loh, lah SPD MMD SPD MMD ku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Aku pacaran 2 wulan bojoku wis meteng 3 wulan. Hebat ora kowe. rusak kowe iki. Ngapa rusak? Pacaran 2 wulan kok metenge 3 wulan kowe berarti ngasal nyalahi aturan. Loh, kok nyale aturan? Loh, kliwat no, Be. Loh, justru weh ra ngerti. Kowe nek rabi, kowe kan kepengin duwe anak. Ya no. Dilelah kowe nikah resepsi ragate jutaan, dilelah bojomu ra sing kei anak. Gelo apa ora kowe? Yo gak iso nek sing terusno gak. Gelo, Tetep gelo. gelo. Mulane dijajal dhisik, iso duwe anak apa ora? Nek iso dirabi, nek ra iso tuku. Loh, ngono lho. Nek tuku nanti. Tukune ning gone ngrendeng iso, RRI ya iso. Wis rasah. Wis Kayak ngerti ngerendeng barang. Layak bojomu awut-awutan ora perawatan banyon pamunten lho. Nggih. Isin aku nek ngomongno bojo-bojo iki mbok dirawat to, Be. Kowe iki dagelan kondang, ya to Heeh. bayarane larang. Heeh. Bojo iki dihias karena bojo itu harus diratukan. Lah nek bojoku karo Elisa iki ya pedhot to, Mas. Nyuwun sewu Pak, bojo kula iku masuk elek tapi resikan, Pak. Weh, bojomu iki nek mbok bandingke Elisa, Halah. pedhot Elisa. Bagaikan bumi dengan tanah. Weh, Sik balik. Tanganmu lho.
disoting bumi dengan langit iki dhuwur. Ya langit. Lah kok bumine ning dhuwur? Lah ya ning tanane sih lagi miber langit. Kok iso mulek-mulek kok iso. Bojo kula niku resikan, Pak. Heeh. Persiane piye? Nek kemuwe nggih banyu aqua. Lho, bojomu Adose ya banyak aku ah. Adus Fanta. Weh. ora kok beratus raop Sprite. lho. Cawike mawon nggih ale-ale, Pak. Dadi pirang-pirang dino bokonge gawatel dicokot. Tapi legi, Pak, sumpah rambut iki. Sampeyan besok bojone kok cawe ale-ale. Mesti rasane legi karo trecek-trecek. Terus Lambemu kuwi. tenan, sing rabi sapa? Sampeyan yo, besok cawe ale-ale bojone. Alah, wis. Aku terus gedhe kok legi yo, Dek. Tenan iki. Waduh, kleru nggawa gandengan iki kula nak sange bulimku. Jalake pengen mesti cawe ale-ale besok. Kowe tok rek, Dek, besok cawe ale-ale ya. Asu kok iki. Salah nggawa sepelan aku. Mau jeneng seni kok unggah-ungguh tata krama ora mok cakne iki lho awakmu iki piye? Lah nyapa? Piantun agung, piantun sepuh kok kowe yak-yakan malah mok kon iji ale-ale unggah-ungguh sopan santun iki ndi? Wong tuwa iki kudu diajeni, Be. Mbah Repo piye iki wong tuwa iki kudu ora ngerti Pak Bagio wau sore. Mas Tuntas. Mas Tuntas, hormatilah leluhurmu ben supaya rezekimu lancar. Lho, kuwi dirungokke. Paham apa ora? Paham? Ya bener kowe karo Pak Dalang ra ndek sopan wong karo wong tuamu dhewe ya ora ndek sopan santun. Nanti sempat bapakku tirakate gede, Mas. Aku so sukses kayak ngene iki pergo tirakate bapakku. Bapakmu tirakate apa? Duh, Sik, tirakat tak takon, bapakmu jenenge sapa? Sandirono, Pak. Niku tirakat poso pendem ket 2015 nganti sakniki Pak durung balik. Iya. Wewe. Wadamu kuwi bapakmu wis mati. Kok topo pendem? Lho niku mati to? Mati. Lah kok ora ngebel? Lah ya ora ngebel lo mati ya ora mau tiliki kok iso. Ora tiliki piye? Mati ki diaturi hormat kados ngeten iki. Topo pendem. Paham ora iki lho, dielingno nek lali dielingne. Pak Subagio nglumpukke para wargane di adepi dhewe iki supayane para eling leluhure hormat. Kowe iki lho hormat karo wong tuamu ora tau mbok nyekar. Nyekar yo wis. Nyekar wis kleru kok. Karo piye? Lah niki nyuwun pangapunten niki ora kok terus kula elek-elek kali dulur lanang. Nggih, pripun? Winane kula nggih pengen ngerti kalian makame bapake apa ki? Sapa Sandirono. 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 Lah, kok nyekar dijak nyekar kleru to, Pak. Kok Karo saged? piye? Nyekar jam 5 sore. Nggih. Lah kok iso nyekar ki kleru? Padahal iki makame Sandirono iki ning sisih tengen mriki lho. Nggih. Lah kok iso mok sekar ki jenenge Sri. Kuwi sapa? Kudune kan bapakmu lah kok iso malah nyekare ning gone Sri. Kowe nangis guguk ning gone Sri ki sapa? Kuburane bapakku sing ndi? Tengen. Lah sing kene kuburane Sri Kiwo. nyekarku ning ndi? Ning kene Lah ngono. Sri no. Nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning pakku, tapi sing tak sekar kok Sri. Mergo nek jam 5 sore bapakku dolan ning Sri. Kowe ora paham jadwale. Oh. Dadi bapakmu ki ya sak dolan ngono ya. Nggih, nek jam 5 sore ning Sri. Mesti kuwi jam 5 sore dolan nggone. Sri. Lah nek ana hubungan apa bapakmu karo Sri? Gendakane. Iki kadung ana sakinah mawaddah warahmah. Aku apa salah? Duh, wong tuwa ora diajeni wong mati bareng kaya diundha mono iki lho. Wong tuwa ki jenenge wong sepuh asepe ampuh. Apa-apa ki mesti ngendikane kepenak enak. Lah saiki nek nyekar kanggomu sing apik piye? Lho, nyekar sing apik ki ya paling ora iki nek umpama ora iso bendina iki ya malam Jumat lah. Lah nyapa kudu malam Jumat? Lho, malam Jumat iki leluhur iki padha nglumpuk mok sekar ben bahagia mulya ning swarga. Sunah Rasul. Sunah Rasul. Nggih to, Pak. Nek nyekar sing apik niku ziarah kubur malam Jumat. Iya lho, malam Jumat iki biasane ya sing tak ngerteni karo guru-guruku Lah, kaya Mas Tuntas barange nek ngendika nek malam Jumat kuwi arep wae do kondur ya to. Dina Jumat iki dina wiwitan apik malam Jumat monggo nyekar. Justru malam Jumat iku dina sing dilarang karo alim ulama, para kiai gawe ziarah kubur. Loh, kok iso? Loh, jenengan mboten percaya? Kowe ngerti puji-pujian saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat ku mulih. Lah nyapa kowe yayakane kuburan? Arep gendak siri yo, saingan karo Pak kowe. Oh iya ya. Sik to, Be. Lah kok kuwi pujian kok iso motono kono iki lho. Saben malam Jumat mbah-mbahmu iku mulih ning omah. Iya. Lah kowe ning kuburan arep metuhi sapa, Dadi ning kuburan wis gak enek. Ora enek.
Lah nek kecele ya diganti dinane. Apa? Malam Minggu. Malah kuceluk. Loh, piye no? Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Malam Minggu kuburan sepi, wong mati pacaran kabeh. Yo ning Taman Juruk, ning Gunung Tarif. Iki lho masyarakat tahun piro ya Allah, ya Allah. Kok nyontoh iki Mas tuntas. Lah iya, kowe iki wong tua iki tak tuwakno iki kena nggo contoh lah kok malah ngomongan sak penake dhewe iki lho. Beliau sebagai generasi muda harapan bangsa. Leres napa mboten, Pak? Bener. Leres. Calon pemimpin hebat sebentar lagi akan didirikan partai yang bernama Partai Kedaulatan Rakyat. Nek disingkat PKR. PKR. Bener kuwi, kowe kok ya mudeng. Yayasane Ya- komunitasnya ngerti apa ora? Apa? Tikus piti Hanoto baris lah ya kuwi apik kuwi. Wong budaya kados Mas Tuntas ki angel. Lah nek awakmu Ngerti apa ora? ya ngerti lho. Nyontoh kok nyontoh. Alah nyontoh iki Mas Tuntas. Iya. Golek pimpinan ki abot. Tanggung jawabnya gede, orang mung sodako bondo ning sodako rasa nggawe senenge warga masyarakat Purbayan ki dicatet ngamale minangka ibadah. Lah kowe ngerti paham kok omonganmu sak penake dhewe. Lah nek Pak Tuntas kaya ngono ki tan bedane Pak Dalang to, Be. Lah nyapa? Lho, iki dina kowe ning panggunge sapa? Mas Jatmiko. Pas Jatmiko Dalang. Hmm. Dalang ki tan bedane pimpinan nggih Pak Tuntas. Lah kok Nek Pak Tuntas ku memimpin yayasane partene, nek Pak Dalang mimpin karo panjak para sinden, pemimpine menika Pak Jatmiko. Abot padha tan bedane Pak Tuntas. dadi dalang kuwi apa? Ya abot malah. Sing ngomong abot sapa nek tapukan lambene. Loh, Mikirno panjak, mikirno sinden. Kene, nyuwun sewu Mas Jatmiko. Piye? Dalang niku abot napa enteng? Ya abot no. Lah nek abot nyapa ben bengi Songi. tanggapan? Heh? Lah nek abot nyapa ben bengi tanggapan? Nek abot diselehno enteng dilakoni. Abot kok ben bengi sik tanggapan kowe. Dalang iki ngalah weh. aku. Dalang Ngomong karo teko rene stres. yo ora usung-usung debok. Iya. Ora usung-usung debok karek dok. Oh, 50 yuta. Dok. Oh, 60 yuta. Abot kondi. Kowe aja duwike to, melek suwengi lho, Be. Lah masamu yoga ya pemerem kabeh. Lho. Yoga ya melek. Ya toh Pak, kaya jadi bantah Pak. Loh, tapi nyuwara lho. Lah apa sinden sakmene iki bisu? Wong karek, monggo niki Mbak Tatin lagune Gubuk Asmara. Alah nek lutoke 60 yuta. Abot kondi. Tapi rabot piye lho? Sik terapi tak buktekne. Apa? Nyuwun sewu Mas Jatmiko. Pripun? Niki lakone napa nggih? Wis sanggene gugat, Sanggite damel beda mboten? damel beda. Iringane beda mboten? Nggih benten. Gampang napa angel? Nggih angel, Loh, angel Be. angel. Mosok angel. Abot Be. Dalang ki abot. Mau Kowe ngerti pra? Rene tawane paham kowe. Ket ngarep lancari. Mosok angel. Ape rabot ibaratnya umpama ning kene kowe pemimpin ya. Kowe kudu ngurmati tan bedane iki umpama wong salat, imame iki Pak Jatmiko. Paham ora? Wong imam iki kudu diajeni, kudu dihormati, mikirno para makmume iki kabeh iki para makmume Pak Jatmiko. Pak Jatmiko iku pemimpin sebagai imam. Nek cara salat Pak Jatmiko iki dadi Imam, Imam. manggon ngarep, lah yoga karo sinden. makmum manggon guri. Oh imam kuwi manggon ning ndi? Ngarep, Gurune imam, makmum, ngarepe imam. yo ora enek. Bocah wingi sore nek nuturi guru ngaji kowe. Tenang. Kowe ngerti ra Iqra loro. Weh. Iku kok Kali loro. batak ya Dapurane mlete ya. lho. Nyuwun Saya sewu tas. Mas Jatmiko. Dalam. Ingkang minulya nggih. Imam niku nek salat manggene teng pundi Mas? Ya nang ngarepan. Nek gurune imam, Makmum. ngarepe imam. Lho enek mimbar no piye to? Enek mimbar kadang sing nggo mimbar ning masjid ki lho nek Jumatan. Mboten niku lak bangunan nek ngarepe imam enten. Ya ora Gak enek. enak Be, wis entek. Ora enek. Imam makmum bar salat jamaah ngono kuwi. Ora enek. Ketara kowe ora tau salat. Piye? Kowe ketok Maksudnya piye? imam manggon ngarep dhewe. Iya. Gurune imam Makmum ngarepe imam. renek. Kowe tau takjiah nglayat. Tahu? Tau melu salat jenazah. Tahu. Salat jenazah sing panggon ngarep dhewe sapa? Mayit. Tumon kowe salat jenazah imam ngarep guri makmum mayite ndur genteng. Durung karuan nek salat ku imam manggon ngarep. Kowe musuh wong Tuban lho. Loh. Tuban tuh bumi wali mula plat nomere S.
Lho hubungannya apa dek mau gaduh-gaduhno? Iki wis kalah omongan mau gaduh-gaduhno aku. Ono hubungane, Mas. Lho Tuban kok plat S hubungannya? S mergo ning kono akeh makam Sunan. Mulane plat nomere S. Sunan Bonang, Iya. Sunan Bejagung, Sunan Gesing, Sunandar, Sunanto, Sunandir. Kuwi ning Tuban. SNS. Kuwi moro tamu bareng kok iso sik ta? Sukoharjo ade. Oh dadi daerah nggawa plat ki duwe ciri khas. Ada sejarahnya. Nek kok Sukoharjo ade? Mergo ning kene akeh dalang. Karesidenan Surakarta dalange ku akeh. Melayu ngetan kok age Tulungagung. Mergo akeh gunung. Kok iso Gunung Kelut, Gunung Bolo, Gunung Burik akeh ning kono. tekan Gunung Bolo. Lah sik engko sik. Lah nek kaya Jakarta kok B. Ya kan sering banjir. Loh. Macet Jakarta tuh. Ayo cocok ya. Pas Lah iki lho Surabaya kok L. cedak laut. Rasa dado cedak-cedak Ponorogo kok AE. Lah kae, rasa dado meneh. Endi, Pak? Sing plat BH kae ngendi kae? Jambi. Jambi. BH. Jambi itu BH karena di sana termasuk badan hukumnya kuat. Dilindungi oleh pemerintah dan juga PLT. Apa kuwi? Pelaksana tugas. Kowe kok malah saya ngawur. Artine, Lah ki Ponorogo kok AE. ya kan daerah Reok. Hubungannya apa? Lho Reok nek senggak piye? Piye, A. Tumon Reok senggak BO. Lho, ora tumon. Gah aku saya ora genah, aku saya Nuwun ora sewu lho genah. Mas nggih. Nggih. Nek ana wong kan berpendapat kenapa to Mas Tuntas kok anggone kok sampai kudu ngetokno dhuwit ngibur iku sampai ana safari Ramadan iki sebabe apa? Mergo wonge bertanggung jawab. Karena netepi dharma. Iya. Mas Tuntas tuh eling menungso iku urip ning alam donya kuwi wis ditakdirke. Paham ora? Bener. Mulane eling marang sing kuwasa goleki dalane urip. Eling sangkan paraning dumadi kiblat 4 5 pan. Pancer, Pan. Pak pancer, B. Pak. Pacan Pancer. Pandowo. Piye to? Sampeyan itu telat salah Pandowo pisan. iki piye to? 5 Kiblat Pandowo. 5. Mulane Mas Tuntas iki ngadakno acara Safari Ramadan ben eling, ben diberkahi uripe, muga-muga kasembadan apa sing jinangka iso nyenengke wong akeh dicatet amale minangka sedekah. Bener. Kono ki yo netepi karo dawuhe Rasul kulino ngaji ngarepe nek musala. Enek tetembungane la ing sakartum la ajidan lakum bala ing kapartum ina ada bila sadik. Pucat, pucat, delok to raine mingkup, sirahe kebul-kebul. Artinya apa ya? Ora Lah ala ra mudeng ra paham kowe iki lho jare Tuban Kutawali ra mudeng. Sedekahul azim. Lah ing sakartum la ajidan lakum bala ing kapartum ina ada bila sadik. Sok sapa wonge sing syukur bakal tinambah nikmate, sing kufur bakal tok adaping Gusti Allah sing paling pedih. Ki mergo gedene rasa syukur Pak Tuntas. Mergo rezeki sing diparingi saka Gusti luweh-luweh matikel tumpuk mlane disodakone dana rasa. Betul. Kabeh diangkat dhewe tanpa mbebani liyane. Hebat tepuk tangan kagem Pak Tuntas. Ora enek lho wong sing kaya ngene iki. Ugi matur suwun dumateng Mbah Lurah, Pak. Iya. Mbah Lurah Piye? Purbayan mriki sapa, Mas? Kenal ora kowe? Pak Budi. Pak Budi Sriyanto. Sopo kuwi? Loh, Pak Budi Sriyanto, Pak Lurah 3 periode. Sok kenal iku. Lurah kene Pak Budi Sriyanto. Pak Budi Sriyanto 3 periode lho. Ora kenal Pak Budi Sriyanto kuwi. Lho lah sapa nu? Pak Kisut. Kene lagi ngerti. Gak isa. Ayo Pak rumah Kisut. saku ayo Pak saya Kisut. ra Nggih, genah. niki bintang tamune arek kalih nyampel niki Pak. Kuwi wong Anu, engko iki Gojek ya kena. Nggih. Ini diselani karo arek ngrasake suarane karo Mbak Elisa. Oh nggih, nyuwun Slendro. Tak Wah, sepotane iki mumpung ketemu. Niki krawitane napa, Pak? Dalam Krawitane napa semane niki? sinten? Niki krawitan niki lho. Sembodo Group. Sembodo Group. Nah, iki nek petuk Majatmika Sembodo Group iki ora kaya ning ngetokno lagune Mbah Narto. Kowe njaluk apa, Be? Rame-rame mlebu pasar. Kowe njaluk apa? Rame-rame Penting isih, mlebu enggak dalu. Sepiro to titikane lho. Rame-rame mlebu pasar. Kuwi lho nada apa kuwi? Lagu ini Aku ora ngerti ya tembangmu. nek iku lho. Rame-rame mlebu Ora pasar. durung mulo anu apa?
Dapat tayu, Pak. Dapat tayu. Rame-rame. Dek. Rame-rame ngoyak doro mabur muluk. Kaya adon neh. Ngadeg kok ngadeg enjuk timbang Kowe sepot. jaluk ajar Mbak Elisa. Rame-rame mlebu pas. Tot. Ya, krek angel bener to. Kok sik to. Kowe mau njaluke apa? Anu nek ngono, anu musik aminor Mas, aminor. Oh iya. Aminor. Sepiro nek karo keyboard sepiro? Jeng, Mas. Cangkemmu iki tatapno keyboard sik sepiro? Lha Pak nyonyor, Pak. Anu iki mumpung ning Solo lagune masih dikempot. Eneng stasiun Akeh men. Kowe ku iso ngiringi stasiun balapan ora? Eneng stasiun balapan. Tak budel kok kene lho, Bing. Ning stasiun. Wis gak usah. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Alhamdulillah baru ketemu ya. Iya, lagi sepindah me niko. Wah, lho sampean iki jane latihan stroke apa to? Hah? Omongane mbok sing biasa lho. Lah yo iki biasa. Piye? Derek yo gulang tepang gladiwano Mas Tepe. Mudeng apa ora? Kowe apa ditimpal lho? Ora iki omongan Jawa tahun piro lho. Kok tahun piro aku sehenom sih? Alon. Derek tepang gladiwano. Derek tepang gladiwano Mas Tepe. Tepang kok tepang. Yo. Tepang. Ngaku sapa jeneng mungan di papan dunungmu? Si keparat murang to tung ndangno. Lagi kenalan arek kowe mbacok wong e. Mbak nyoni saya Kenalan ya sing mesra. Pesinden niku jenengan pun ngagem gelungan kebayak jarik. Paling gak niku sesuai dengan pakaian piantun Solo sing budidaya omongan ya sing alus. Menika kados watak wantu jiriwanci. Menika sampun gawane biambak. Kula creprot. Metu creprot kados ngaten. Crepot. Nggih. Crepot iki wayang golek. Ya. Arep nyanyi opo? Opo? Aku kok gila to sesuai karo kita. Dirayu nobe, dirayu sing mesra. Wis nek kirane sampean gak kathok karo Mas Andi, sampean karo aku ya jajeng. Kene. Alo, serpek tuduk. Yo, toprakan. Apa tak rayu aku kok? Gak aku iki. Tok. Iki lho lakone opo? Tuk. Iki lho lakone opo? Tuk. Urungokno Oh, sik. nganu. Iya. Jane arek omong apa? Ngomong. Penontonnya nganti. Iya. Pangeran Bagus petuk. Mas tuntas aku dhewe. Ora apa-apa. Brono. Mas tuntas mosok tak Kok iso ngawur ya? tuk. Oh, dramane agak sedih. Tuk. Tuk. Mangkel wong modele kok iso. Wis jane ngetoprak kata-katane ya dibenerne. Iki iki ya metu Golek lakon sing apik. suara. Nah, ngono lho, mbok dimanfaatke. Wis kowe karo Mbak Elisa gak gathuk kowe. Kowe tak golekno gathuk dhewe kowe. Karo Mbak Tatin, Monggo, kene, Mbak jumeneng Tatin. Mbak Tatin. Kene, Mbak Tatin. Pun. Wis kene Kowe ndul ketek karo Tatin ndul. Karo Mbak Elisa wis ra cocok. Elisa ben karo aku. Delok to. Pak. Kaya Rama karo Sinta. Pak sampeyan sing wayu nom-nome wakil Pak kok karo iso nurut ki nyapa. Labeku ki. Wih, Tin, pandang lo. Padake wong ayu, dandan kok ayu-ayu kok padake tekan kene sonor ki apa? Cilik-cilik akeh mosok Piye? ora. Omong apa kowe? Ora. Kowe lho saiki dadi dagelan kondang ora ngelingi biyen kowe. Wih. Apa? Kowe ora ngelingi biyen? Apa? Biyen kowe gur bakul manuk
pasar ngerti ora? Saiki wae gaya kaya ngene karo aku sia-sia. Sampean buka wadi ning kene ya. Meneng ae rumah tangga. Takoni pancen aku biyen bakul manuk. Sampean eling ora? Saiki dadi sinden kondang. Lah mbiyen sampean ki apa? Mung trimo bakul gethuk kok sombong sampean ki. Alah bakul gethuk ya lumayan. Nyatane aku ngeler gethukku ya manukmu notoli gethukku ngerti ora? Kayak Ben, rumah tangganya lagi gak baik-baik saja. Wis ben tekno wae. Iki lho manukmu diopeni manukmu. Pokok sia-sia manuk ra iso ngadeg bareng. Ya sing salah ya kowe no. Ngapa? Lah nyapa kowe bakulan manukku liwat gethukmu mbak ler. Akhire tak tutuli wong enak. Jenenge wong bakul iki nek diler ben dituku wong ngono ta? Malah gethuk ngringet kaya dipamerne. Alah rasa ngecek gethuk nyatane yo entek kok kowe. Ora entek piye gratis. Oh, gratis gundulmu kuwi. Gethuk ngringet kok pamer. Rumah tangga Saya- Kaya api-api gethukmu Wong lanang iki mbok ngelingi mbiyen ki. iya ada aja kayak ngono ya. Ojo kaya ngono diajeng. Awak dhewe kudu melihatkan kemesraan. Jadi wong lanang iki Norak banget ya. Kono. sia-sia. Malah kok gone tanggane mbok susur ta, Be? Kowe lambemu ngene. Ana kadung birahi kok saya. Kaget aku ya kaget. Rumah saya kok Wong wedok iku ya Mbak Elisa. rumah tangga iki kaya ngene iki lho. Ya, Digandrung. Wong lanang kok trimo dikono ngene iki. Loh, harga diri no, Be? Larang brambang timbangane lombok, Nduk. Apa? Larang wong lanang timbangane wong wedok. Ibarate wong wedok iki tomat, wong lanang ki linggis. Yo, Tomat ora payu 3 dina bosok, Nduk. Terus kampo nek Nek wong lanang linggis gak payu setahun 2 tahun soki minyak malah kileng-kileng. Larang wong lanang kowe. Kok karo lanang cendak-cenuk ngene iki. Lah terus ngapa nek rentuk tembak ana tembak kene? Ngene iki. Wales to, Be, wales lho. Hah? Ayo. Kene. Ada Harga diri, Tembak Be. wani ya, tembak nek wani cepet. ada rewokoh bisa ngene. Saesane wong lanang iki rasa sia-sia karo wong wedok. Panggite rawani bales apa piye aku? Loh, lah kowe wani? Alah, ayo di mandi. Kene. Kene. Ayo. Ngapa? Kok ora nyantol ya? Bojoku tahun calonnya wis nyantol plek ngene to. Sia-sia. Kowe Kene sing apike lho. digandrung nganggo irama wong enek gamelan kok iso. Iso ora? Rukun Islam. Gandrung kok rukun Islam. Hei, gandrung kok kaya ngono iki piye to? Maksudnya pecah ruwet to, Pak. Datang kula rukun Islam. Umpama bojo karo nganu ki ya gandrunge ya sing mesra percintaan. Dicontoni, anu ndol. Ben ketok gagah blangkonmu ngene blangkon. Ya, contone. Nek ora nggo blangkon omonganem sak penam kok iso. Iki jane gundul apa bakso to iki ya? Nah tinggi to. Napa? Dinggo sik. Lah, Aji ning diri saka lati, aji ning raga saka busana. Busana. Ben ketok besus ki ya awak dhewe ki ya nggo blangkon, surjan, jarik. Blangkone digawe. Lah kok rambles to, Be? Wes, penak puas to. Iya. Puas to tak gawe puas to. Enak apa? Diajeng tatin kados dalipun wong kaget. Kowe apa masuk angin ambune kok remason tok? Oh, ta iki mambu minyak. Tepung gelang. Awakmu lagi gak penak, gak penak. Keroki Mbak Tatin keroki. Kenapa? Masuk angin to, masuk angin to. Ambune kok remason. Bacokan. Piye-piye? Ngono blangkon dikai fresker. Puas kowe. Masamu ndasku masuk angin lho piye? Fresker geger, Mas. Mulane kok mambu. Akeh ram lho kei. Ngene. Dikai tisu ngene. Yes, ya digawe. Malah tak ratakne jarang. Ayo bulet aja. Ayo, Arep ngapa? gandrung. Gandrung apa lakone? Apa lakone? Lakone anu sing gampang-gampang no, Pak, lakone, Pak. Iki Ya sing manut penak. wae kono. Wong loro ta? Wong loro, oh iki lakone mergo iki Mas tuntas arep mendirikan partai. Heeh. Tak jenengo Damar Wulan Ratu. Oh, berarti damar wulane Aku Lah minek jinggone? iki lah sing dadi kencana wungu
Ora sak kenyono wong ki. Langsung Waito Puyengan. Waito Puyengan. Oh, Waito Puyengan ya. Apa ngene wae? Disiarno sih. Aku dadi ikune, dadi Minak Jinggo. Kowe Dayun, ki Waito Puyengan. Ya. Terus Mas Jatmiko sing nyekel strum. Loh. Nggih. Nih Mas, api-apian, gelem apa? Mas Jatmiko etoke Damar Wulan. Oh iya. Dadi engko pertama Minak Jinggo teko ning gone Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren. Taman Kaputren. Kowe begitu ngerti aku terus ngerangkul aku terus ngambung aku, tapi aku cocok gelem. Kowe cerita saka ngendi ngawur ngarang dhewe. Kowe kok modele kok hausmen to. Disiarno. Truk truk truk. Truk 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 truk. Kebiar kebiur. Gebiar-gebiar. Kebiar kebiar. Pagelaran sandiwara ketoprak ingkang dipun pimpin Ki Jatmiko Anom Surataputra. Ing dalu punika badhe mbabar cariyos Damar Wulan Ratu. Damar Wulan katindakaken dening Ki Jatmiko Minak Jinggo. Ing dalu punika katindakaken dening Maestro Tuban Andi TB telek bebek TB telek bebek Taman banget. Waito Puyengan katindakaken dening putri-putri ayu saking Yogyakarta Elisha kalian Kusumane Ayu Tatin kados putih babar kedaniwun pagelaran monggo sareng-sareng midhantaken Jamer resani tor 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 Udarasa pakliran ingkang kaping sepisan Waito Puyengan Udarasa. Tor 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 Adikku Puyengan. Bayuku Waito. iki piye to iki to aduh Waito Puyengan Aku iki ki arep sambat rasa karo awakmu arep sambat rasa. piye alus kok Jadi ki piye to ade sombe bojo wong elek kaya menungso kae to. Anu sing sitok. Adewe ki ayu-ayu kaya ngene lho Mbak Yu. piye Dul. Lah ya Sing sitok cangkeme brangusen lho, Bun. wong ya bojomu kok ya mulane aku ki bingung iki lho, Nduk. Awak dhewe nang kene iki ya wis pirang-pirang taun ning arep digarwa karo cecengok kae. Yo wis le mlaku ngene-ngene. Lah iya. monggo monggo Den monggo lurahe monggo Kepiye yo le ngadepi Ya engko. mengko nek umpama Iki wis arep parak bengi lho iki. para esuk. Para esuk. Para esuk. Mulane kuwi awak dhewe kudu ngati-ati. Nek umpama Mas, sampean Joget. iki yo ketoprak apa ora? piye no Be Jaluk jaluk ketoprak kendang njaluk kon ngabani pemain. Ayo, ayo. Nek wis ngerti kene iki tok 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 tok. Tok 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 plung dak tak jeleng ngono. Paham ora? baleni Sik, lare sik Mas. Ayo Mas. Ben iki rasa-rasan sik. Tok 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 plung dak tak jeleng. Lah Minak Jinggo teko. rasan-rasan riyen rasan-rasan riyen Rasa-rasan sik. piye, Nduk? Iki arep diadepi yo an. Ya Iki kok bengeh. saben dina nek ya wis ngono kuwi to kudu ketemu Turuk, karo turuk, Kancing turuk, Adipati turuk, Minak turuk, Jinggo. turuk. Kowe sik ngarep yo Mbak Yu. Lah apa? Ya aku wedi no ning ngadepi. Ya nek kowe kudu ngalah karo Mbak Yune no kudune no. Kudune aku sing ngarep. Iya to. Kok kaya ambu-ambune wis cedak wah tenan ra. Wah, iki Minak Jinggo apa cakil Minak Jinggo metune piye? Minak Jinggo iki yo joget kok iso Ora omong. Sikile piye? nganu Sikile pencet. jeglang sih saya gecek lah koyo gareng Ayo, tutuk tutuk. ayo lurae Ayo. iya lurae Yon. ije dalem lurae Aku ning gone mae bojoku. ije lurae Lawange wis mbok kancing loro.
Aku bar karep berhoihe. Menika garwa jenengan lurae. Waito lan puyengan. Pripun kanjenge? Termonitor ketua. Anggota mau lapor ketua. Emosi gak toh? Kondisi lagi gacer ketua. Sabar. Ayo. Sabar. Aku wis ra betah Yun. Aku wis ngonde kodhok Jawa. Ya ora ngono kok iso. Pripun to kanjenge? Panjenengan nak daran nggih sampun cumawis. Unjukan nggih sampun cumawis kok mriki malih menika? Daran kae gawe nyepaki sirahku sing iki. Terus? Sirahku kan ada 2. Yang satunya mana? Yang rasnya nanti tak fotokan. Kamu pasti nanti akan terbuai. Iki jane kenoprak apa? Manuto Ladenono, aku wis pirang-pirang taun ora gelem kowe ra gelem ngadeni karo aku. Manuto ya wong ayu. Panjenengan menika kula aturi sabar rumiyin. Aku rasa sabar, sepet-sepet saune mentah, dimpet-empet saya ra betah. Balong pakil tiut-tiut. Kok tak panjenengan menika? Lurae. Apa Dayon? Aku selak bergairah. Iki arep mau gandrung. Arep tak gandrung. Mau gandrung piye Dayun? Ben dene aku. Lah kok aku semalah karo Minajinggo. Yon, Iya lurae. anu gatel kukurno dulu ya. Anu, aku tak njaluk korek tak obonge ae. Wah itu karo puyengan ca bojoku. Menika puyengan menika kemawon mbok menawi purun kalian panjenengan. Anu Bayu kula rumiyin mawon. Wis apa-apa. Ora usah wedi. Pertama pancen loro, tapi suwe-suwe lah ora. Alah menika Mbak Yu kula rumiyin menawi sampun saya mangke kula gres. Oh dadi kowe sik terus aku leren rokokan sik. Mbak Yu riyen. Terus iki. Apa? Kok sik to? Kowe kok wani-wani karo Mbak Yu, adi kudu manut karo Mbak Yu. Kowe sik. Aku dulu. Pen iki kabeh aku mah. Timbangannya royokan wong loro aku. Anu ngene ae lurae. Sita karo Dayun ae. Aja. Lah tebane yoyokan sampean kok iso. Ngene. Ngapa? Bojo pirang-pirang taun ora gelem ladi karo garwane kuwi dosa. Lah panjenengan ning oleh mlampah wis ngene-ngene kok aku kok nek lakoni yo kepiye ngono lho. Iki ngono latihan. Lah latihan piye? Latihan TikTok. Hai guys, PK dong. Ngene. Kok mbok rasa Sajroning Pinajinggo gonjak kalian wae to puyengan. Kok sik ro dirap. Kowe kok kesusu. Oh, urung. Arep gandrung to. Gandrung sik. Jam 2 ya iki. Ngantek jam 2 ya. Apa ya, Pak? Ketake suwe gitu iki. Nat. Karep apa? Jaluk onding-ondingan. Sledro. Nadyan wujud temong peksi. ayo bakul manuk ayo. Dadi sane ya mong peksi manuk. Ora usah cerewet. Iya. Nggih, dirasa. Piye lurae? Wah, sama tak Wadyabaya ya. Tak cekele lurae. Kan nyekel ngapa kowe wani karo aku? Ora wani. Wis pak ngono ben gak melayu. Oh iya. Nek melayu ora dikeroyok kok mendem-mendem malah kok. Kuwi lho mburimu. Iya. Kamu kok diam sih? Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ampun ngaten niku, kula tasih lingsem-lingsem. Menika pun kula cawe saking menika dedaharan nggih. Katur sinten panjenengan kanjenge? Minat. Lenggah rumpien niki sampun kula cawisaken dedaharan nggih. Aku arep mbok jamuni sik. Ya ngono puyengan. Kita nei jamu-jamu klopo ya. Lene. Kowe ya arep Gebyuro lho penak. Dimamahke. Sekeco nggih. Sekeco nggih. Nadyan wujud terus. temong peksi. Nggih. Hak gawe line bronto. Alah. Irat Apa to? Iki ya piye to lek Abang? Kowe Kok dadi kok sik. Iya sabar to.
kecantol iki lho. Iki lho Sak, aku iki lho Sak. Jangkrik, mosok minak jinggo latur-laturnya diesek-esek iki lho. Cantol kecil. Nyongo, Nyongo niku sampun nyongo. Aga weta lining pro. Ngene iki lho. Leres pon pe. Ngono kok ngakune ya boka. Piye lurae? Kalau kleru. Cobi malih. Aga weta lining bronto. Iki Suara. Jazz di jazz mas jazz. Jazz simbal. Timbal. Karo tinting ono simbal wae. Iki lho karo drama iki didelok. Nah, blok sangat. Tinting ono. Nah, sabro. Banter. Gawe taline bronto. Ngene iki lho tinting ngene iki. Tinting kleru terus iki. Iki lho. Tintingane malah pas karo drum. Ya. Alus manis nyangsep kowe wis lulut kene ndi ya Mbak Yumu genten iki. Ya aku menek gak. Ayo, andane kowe iki kok iso. kena ngarep pengguri. Maksudnya? Ayo. No. No. Yes. No. Oh yes. Lurae ben ra bingung lurae iki tak garwane. Panjenengan menika mbok eling. Nyapa aku mbok kene. Panjenengan niku nek wis bola-bali kula aturi mboten sah mriki to. Apa aku salah? Apa kowe nyawang aku kurang elek? Loh, Lah nggih jenengan Ora bagus. jeneng elek kaya Jagat tepung gelang kowe njaluk apa-apa bakal tak turuti awet aku salah sawijining nalendra kang sugih bondo sugih banyu mas picis praja bakal tak tublek-blek marang kowe wakon njaluk tak ora tak pindah kali blok. iki piye to? Omongan kok iso kentekan iki lho. napa jen. Omonganmu kok iso iki ditata to. Apa kowe ora ngerti karo aku ambekan sih disedot. Nah, Apa kowe ora ngerti? telung kecap disedot ambekan. Mulok saka iku wae to. Disedot. Jane aku asmamu piye to, Bro? Lah tembane kentekan kok iso. Wis suwe nggonku lelo. Alah yun. Piye? Lagi ngene jerite wis kaya ngono iku. Piye delengen ta cah wedok nek ketel alise. Iya. Kuwi mesti ketel. Loh, Apane? Alise. Apa? Rezekine. Amin. Purwato. Sawangan kok apa aku kurang elek? Panjenengan menika mangke kula mangke nggih purun kalih jenengan ning sabar. Ora iso sabar. Aku wis ngenteni Apa? telung condro dosa muka dosa ari Adomen to. ngenteni kowe Nanging kula menika dereng tresna kalian panjenengan. sing ora mbok tekani apa aku kurang bagus Lah nggih. wong rabi ku sing dibutuhno iku ora kok sirah iki Lah terus liyane Tapi tresna menika lak jalaran saka kulino terus menika saking moto tekan dodo tekan apa to iki? kecantol Kok malah panjenengan iki apa ta? wis suwe nggonku lelono Kowe gelem ta mau? Ayo masa aku pindho. golek ya yo ngono mapan alah. Kos kuwi lho. golek la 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 Kose ta. Hei, B. Apa? Iki di syuting di live streaming sak pirang-pirang kok iso. sumuk Oh, sumu. Ipo bunga ing atiku. Aja ta. Aja ta. Aja. Mong aku ki mah kok aja. Aja. Yon, Piye lurae? kamar mandine ning ndi? Ora sane kamar mandi kono lurae, ora nek kancing. Bisa dadi tombo. Sabar to kan. Ora iso. Lah iso. Dina iki kowe kudu gelem leladi karo minak jinggo wae to puyengan. Kula menengan nyuwun wektu, wedal. Nganti kapan? Nggih paling mboten mangke 2 jam sakniki. 2 jam iki kok jam 3 rampung wayange.
Piye nggih? Ora gelem manut yen nganti cara halus kira gelem ladi karo apa kudu tak rudo paripeksa ing papan kene tutuk. Nggih. Ampun to Gusti, panjenengan menika nglanturi emot lho Gusti. Manut. Boten. Damar Wulan. Hei. Monggo. Manut karo aku. Pingaji kok. Mas Damar Wulan, iki lare ngabruk kepriye? Langsung kita. Piye lurahe? Ayo manut, wae tok puyangan, ngapot, manut karo aku. Madeg sik. Monggo lurahe. Kang Mas Damar Wulan pengayoman. Tuk tuk tuk. Ora ngono kok rame-rame nak jeroning taman. Wong ayu, Cek Kakang Mas. kowe mot katon doyak-oyak kirik loro iki mok. Nggih menika. Kowe karo aku kok iso. Iki mok sejatine menungso apa kewan iki mok diajak. Menika titi kiri, menika celeng. Oh, mangkono. Coba kaya ngapa celenge kaya ngapa? Ki saplak. Ki sana. Aja ganggu marang ingsun duwe gawe. Kowe ora ngerti. Iki sapa? Waito puyangan calon garwane Minak Jingga ya Wulu Bisma. Kok iso caturan kaya ngono? Kapan leh mung kerabi? Sudah diputuskan oleh kantor urusan agama. Kapan? Secara sah dan hukum Pak Naib dengan mas kawin seperangkat Tak jaluk beserta aja mbok imam dan bacutke. jamaahnya. Tak jaluk aja mbok bacutke. Ora iso. Sing tak wedeni abakku. Loh, apamu? Apamu? Apamu lurahe? Ora mbak wanene Wis sekirane arep mbok bacutake, sampean tresno tenan karo iki. piye? Tresno apa ora karo Waito puyangan? Loh, bojoku kaloro iki tentu tak tresnani kabeh. Oke. Iya. Gawe dokumentasi kandakno bojone, bosok beran kowe. Ayo dan. Eh. Ayo tresno apa ora? Ora. Iki mau nek kon. Ah tresno apa ora? Tresno apa ora? Ora. Ayo ngono ket mau rasa. Babar to plebar. Jalan awedi karo bojone. Ora, wis. Wis barbar. Pon rampung Pak, rampung toprake. Ayo. Lah kok malah iso laporan karo bojo lho rumah sakuke. Yo, dilanjutke. Iki Ra tetebangan. cetha. Nah, leren sik. Pon dilanggamke mawon. Mrika wonten Trahjaya Sumarto Pojokrejo, lagune Imbang ana katresnanku dibawani menika nyuwun Mbak Tatin kalian Mbak Elisa. Tindhipun 200.000. 1 2 nggih 200.000. Monggo Mbak Tatin. Nggih, lajengan mawon apa ngangge? Lajengan mawon. Oh, lajengan mawon nggih. Nggih. Oh, nggih. Sampun dalu nggih. Oh, pun lha nggih nek pun dalu ket wau pun dalu. Nggih. Mbok menawi wonten layang malih Mas, wonten pamulutan malih diwacakno pisan. Nah, Dereng enten. dereng enten. Durung wonten. Nggih. Cobi mangke anu napa lajeng mawon nggih. Menika imbang kono katresnanku. Nah, coba. Monggo Cah, imbang kono katresnanku. Gamelan mawon nggih. Nggih. Nah, mangke terus lagu-lagu nanjake Mbak Lala karo Mas Sodik Genti. Nah, ngono. Enggak, ayo. Sing penabuhe nom-nom sigrak klasike kecekel iki koyo titisane condong raos Mas. Tolok ukur kok iso? kerawitan seluruh Indonesia nggih niki Pak. Saya- Condong raos. Lah nek condong. iki grupe apa jenenge? Iki ketoke rapat cek condong tapi. Rumangsa kok malah sapenak. Matur sembah nuwun luar biasa. Tes enten panyuwunan? Nggih, menika enten ngersakaken alun-alun Nganjuk. Nah, Oh nggih. nggih. Saderengipun kula anu coba karo Mbak Lala ya, alun-alun Nganjuk bisa enggak coba? Mbak Lala Widi. Iya, Mbak Lala Lidi. Anu sampun sampun kondur kalih. Pun kondur? Maksud nggih. Wonten job double. Oh, ya wis. Ya, anu. Iki alun-alun Nganjuk iki Yayi karo Dek iki sapa iki? Niki ana wonten Retno. Nah, Sino. Dene cek perawan-perawan. Yayi kalih Dek. Yayi Retno karo sik. Retno. Yayi karo Retno. Ayo. Parang jumeneng. Nah. Nggih. Yuk. Menika ugi wonten Pak Nenandra, nggih, wonten ing Gemolong Seragen. Oh nggih. Matur sembah nuwun. Tasih monitor nggih. Nggih. Pak Diresa wonten ing
Kadirsa Pak De nika priya. Oh nggih, matur nuwun. Pak De priya. Nggih, alon-alon. Ugi mboten kesupen titip salam Nggih. anu bucange Sapa? kunjuk dumateng Ibu Supat Mening Tias. Loh, wong ndi, Be? Niku ingkang nyiptakne buku niki lho. Sapa? Supat Mening Tias niki lho, Pak. Kula Oh, kirim. wis ora ana. Be. Wis ora eneng bareng ya. Nggih. Lajeng Mas Warsito juragane bakso wonten Ungaran ugi nggih ngaturaken panuwun menika Mas Warsito. Mas Ngadino menika nggih wonten ing Pondok Ungu Permai Bekasi wonten ing Jakarta nggih matur sembah nuwun. Lajeng menika langgananku sapa? Pak De Sri Murti. Nah, Pak De Sri Murti menika penjahite beskap nika. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Yo kayak apa diatur kesik ya? Nggih, monggo. Ya, yo. Duet niki nggih. Duet. Ora Nggih, no. nganjuk. Duit no. Duete wis ora Mas Andi? Saged to? Ya, ngono. Karo Mas Andi. Ya. Yo kayak apa diaturke iki karo musik. Nah, musiknya. Ya, Ya, duet kenapa? sama Kang Mas. Nah, dia Oh, mau karo Mas anu Gandul. Nggih. Nggih. Yo, Mas Betet. Yuk. Nggih. Dek. pilihane Ki Jatmika. Yes. Luar biasa matur sembah nuwun. Nah, Jangkep niki di live streaming kalian dulur-dulur syuting komplit pamirsa nggih tesih kathah. Nggih, Setia tuhu kalian jenengan, Pak. Cah Sragen, terus Nggih. kalian channel PDXX. Nah, niki channel geng kula. Nggih. Nggih, Mas Gandul dilajengaken Ya, Bu. nggih. Ngaten siap. Nggih, nah iki sing mau wis jiro lah saiki nyoba wajah baru. Sopo iki? Mbak, sapa iki mau jenenge? Dila. Oh, Dila. Iki Mbak Dila kae Mbak Kenny. Loh, sik. Gak powinu. Piye? Dinae si Taet. Piye, Dik? Sing niki Dila. Ah, sing kae Sing- Kenny. Lah nek ngomong nyeluk cah loro ngaten pripun? Ya, kuwi mau Dila karo koncone. Ayo, Dila karo koncone. Dila karo koncone, ayo. Ini Mbak Sinten Dila karo Mbak Anggun Anggun. sama Mbak Neha. Anggun sama Neha Kang Budi, namine Anggun sama Neha. Nah, telu. Wah, sinden pilihan kabeh iki. Iki ya ngaturke selamat karo adikku wedok Anggun, ya ta. Dek iki wis diiket karo sing kakung menuju ke pelaminan entah kapan. Nah, iya. Ngelumpuk-ngelumpuk sik sok nggo wayangan. Dalange tip nganggo tip. Nah, iya. Nggih. Wah, iki Iki Anggun. anu, piye Mas Andi? Piye, Niki Mbak Anggun niki nggih. Sing niki Neha. Nggih. Neha sing niki Dina. Dina, Pak. Oh, lah iya. Dina, Neha kali Dila. Nah iki sing sekolah, Nduk, sing sekolah. Tesih. Sekolah juri apa? SD. SE. SD sakmene SMP mangan gurune lho iku. Anu sekolah kuliah apa sih sekolah? Tesih kuliah. Ning isi. Isi. Oh, jurusan apa, Duk? Karawitan. Kerawitan. Oh, Eskar. Oh, SSN. Aku yo biyen Eskar. Lah ya Apa niku? padha. Sarjana karaoke. Jadi, Gak karawitan tuh. sing niki Mbak Nea tasih sekolah napa sampun lulus? Alhamdulillah sampun lulus nembe mawon. Alhamdulillah. Nek Mbak Anggun niki. Sampun lulus. Oh, pun Alhamdulillah. lulus. Kalian ini dereng nikah sedaya ya, ta? Dereng. Oh, nggih. Kula nggih Joko anak loro. Terus nyapa? Gege apa? Gak apa-apa. Lho nek ana dagangan iki mbok menawa Mas Tuntas gelem ngersakne kan Loh, sapa loh, lah kok hubungannya karo Mas Tuntas ngopo? Oh, lah Mas Tuntas wis gak Wis enak. istirahat. Wis anu jagongi karo Nggih. Mbak Lala kae. Lagune napa niki Lagune bertiga? napa? Menika Bukannya? wonten ingkang kersakaken menika tembang kangen. Oh, nggih. Siap. Tembang kangen. Nggih. Oh, nggih. Menika saking nggih. Kadang kula ngemplak. Oh nggih. Siarno, Be. Saking ngemplak menika.
Oh nggih Mas Wanto, saking Pak Wanto Ngemplak Mayang. Nggih, matur nuwun. Yo tembangaken ya. Iki bali neng nggon gamelan. Ya. Bali nggon kang gamelan. Yo monggo diaturke tembangaken. Sampun. Nggih. Nah, kari kae. Yayi terus sapa oh Mbak Mira. Terus sebelah Mbak Mira sapa kae? Mbak Desi. Desi. Sedaya dijumenengke nggih niki nggih. Iya no kabeh jumeneng. Komplit diratakne. Roto. Nah, ngene. Ayo jumeneng Nduk, jumeneng. Saiki wayangan ki ringkes ngene iki kok. Nggih, Mas, dan enak niki. Kowe nyapa kok penak kok terus lemes. Mbak Neha, Mbak sapa? Mbak Desi. Mau sing wis sapa? Oh, Mbak Ana. Oh, Mbak Ana belum ya? Oh, Yo. Ana kok. Prengat-prengut adik mikir apa? Iya, Mbak Ana. Sangga uang adik tanpa guna. Lungguh cekrek adik sebab apa? Ketimbang susah adik Sing gembira yo gembira adik panjang yuswa. ayo guyu Timbang susah hati ayo pada guyu. ayo guyu Ayo guyu. guyu maneh ketimbang susah adik Diwenehi kamardikan Mas Andi. Monggo nggih. Karo apa? Musik Bange. oke, gamelan juga oke. Apa musiknya Nduk? Musiknya ben anu. Ngantuk wis lan nggih. Kene ngantuk mangane kabel Ya ora padake. Ayo. Napa? Pas di tanah nggih. Ya. Oh. Terus tanah lah. Ya. Apa kae ana sing anu, apa lestari kae? Apa Mas? Lestari. iso Sang Dewi Sikroanata Baris. Alah ketok ra cocok kok itu. Wis pitanala ya. Ha iki ya. Mas Andi. Nggih, Mas Andi. Mas Adi, Nggih, bicange. ngaturaken panuwun nggih, Nggih, anggenipun sami-sami. digojakan wonten ngriki. Nggih. Nggih, wonten lepatipun anggen kula napa niku nyuwata dhumateng panjenengan. Nggih. Wonten kirangé nyuwun gunung samudra panging sami. Amin. Nggih. Pagelaran wayang niku mboten namung guyon lakon, Nggih. tapi wonten lakone. Leres. Niki tasah ingkang ngrantos kiprahipun Joro Sando mangke Kok Joro Sando iki to? Ceritane apa kok iso Joro Sando? Kisah Jiro ya tadi. Iki wis anggene gugat kok tekan Joro Sando. Oke, Mbak Tatin, Mbak Elisa, kepada Catin Mbak Elisa, monggo mriki jumeneng. Nah. Terima kasih kalian Mbak Tatin, Mbak Elisa. Wah. Sing ngaturaken gunging panuwun lan Nggih. nyuwun pangapunten ingkang kathah menawi wonten tindak tanduk ingkang kirang brayogi padalang. Nggih. Wah, Nggih. niki pertemuan yang pertama yang mengesankan sekali. Siap, nggih. Mugi Benjing teng Karangdewa bintangnya sinten? Enten mboten nek mboten kula tak nginep mriki. Separuh man mboten napa-napa. Hei, apa kowe gelem mau sambatan yang bersih desa? Lah Pak 350 kula mangan jaba budal Pak kula. Ya, engko tak bel, engko tak wenehi Sherlock. Aja seni nek dituku larang nek dijaluki tulung budal. Ingkang wigati matur sembah nuwun dumateng Kang Mas kula Mas Tuntas Subagyo. Insyaallah menapa ingkang dados cita-citanipun saged kelaksanaan insyaallah dengan berdirinya Partai Kedaulatan Rakyat bisa menampung aspirasi masyarakat sehingga menjadikan masyarakat terutama desa Purbayan bisa terayomi. Amin. Amin. Oh nggih, matur nuwun. Saiki Mbak Tatin, matur. Kok ya mesaurut ya. Nggih pokoke mugi tansah pinaringan sehat sedayanipun insyaallah benjang sanes wedal saged pinanggih malih nggih Pak Amin. nggih. Nggih. Mugi sehat bagas waras sedayanipun. Sembah nuwun nggih Pak Tatin. Nggih sami-sami. Atos-atos tindakipun kundur wonten Yogyakarta, mboten samampir-mampir gitu. Nggih ora kaya dalange aku. Ora Langsung ta. bali. Mboten. Nggih matur Ya nek sembah kersa nuwun. mampir dalam kula, gubuk kula wonten Kilen mriku. Celak Gitu. bicange celak. Ya Purbayan desane Purbayan kene. Oh alazim. Iki sak desa karo aku. Nggih. Nah, nggih. Matur sembah nuwun nggih, Mbak Nggih. Tatin, Mbak Elisa, sami-sami, Mas Pak. Andi TB, Mas Gandul. Oh nggih, matur sembah Tak nuwun. suwun Mas Andi TB karo Mas Gandul iki wis pasangan sing klop, ya Klop. Pak. Wis serasi, aja pisah meneh. Ya
Jatah kula 3 wulan, Pak. Iya. 3 wulan iki ra gelem metu kula tokne. Wandhamu kok. Matur sembah nuwun kata lepat nyelake papunten Subasita Tata Krama ingkang boten nuju prana penggalih sedaya pamirsa. Nggih. Menungso limrah kebae salah nyuwun papunten ingkang kathah. Matur sembah nuwun. Sampun monggo Mak Cange Bu Limbu. Oh nggih, ngoten nggih. Matur nuwun. Nggih, yo nutuk kelakan yo. Mak, rene yo, Mak. Aku ngrungokke lan nyawang seniwati sing padha gladhen ki mau Nduk. Nganti ndelongep. Iya ya, Yung. Kene Nduk, diaringke napas sik. Iya ya, Yung. Anakku Nduk, Cahayu. Neha husnul khotimah. Ana dawuh apa, Mak? Ya. Ijabah saka kersane Gusti Kang Maha Murah. Rahayu niskala awit kersane Gusti Kang Maha Kawasa. Bengi iki aku kowe kepareng marga tempel Purbayan Baki Kabupaten Sukoharjo kene kang dipandhegani dening panjenengane Kang Mas Mutuntas Subagya. Ngono ya, Mak. Iya. Awake dhewe sak kanca diparingi kewajiban kang sinangga ora enteng kok, Nduk. Ya kuwi netepi jejiban pendak setahun sepisan ana Taman Ratu Maludia kene. Ngono ya, Mak. Didaulat supaya nderek mangayu bagya Menteri Desa ana ing wulan Urwah iki kok ngger. Ngono ya, Mak. Iki wis dadi ancasing warga ana ing Purbayan. Ngono. Ya kuwi nganakake tasakuran berjamaah lan mapak sing jenenge wulan poso sesuk. Ngono ya, Mak. Iya. Wis dadi agenda saben setahun sepisan ya, Yung. Wis diaturke Kang Mas Mutuntas ngarep iki mau. Warga Gung Tempel lan disengguyung dening sedulur tikus pidi ngadani pahargyan ya kuwi ruwahan utawa sadranan. Iya. Menawa ana leladan Klaten kono jenenge sadranan. Kang digelar ana ing sasi saben mapak wulan poso kok, Mak. Ngono ya, Nduk. Iya. Awake dhewe sak rombongan dipercaya supaya nderek mayu bagya kanthi nggelar kelir bengi iki ya, Mak. Iki memang satu kesatuan sing jenenge Safari Ramadan kok, Nduk. Dimulai wiwit iki murwakane lah sesuk ana pengajian ya ta. Pengajian Isra Mi'raj kuwi sing ngadani panjenengane Pak Kelik, Pak Ustadz Kelik. Ngono ya, Yung. Bar pengajian sok ana festival beduk utawa festival mubeng kuwi. Oh, mubeng anu kaya dene domune Allahu Akbar ngono kae. Takbiran kuwi lho, Ngger. Ngono ya, Mak. Kuwi enek festivale ya ana hadiahe. Sapa ngerti, Nduk, kowe tak jaluk kowe ya melu festival takbiran ana ing Purbayan kene. Hadiahe iki ora sithik lho, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya. Sapa ngerti kowe menang ya ta iso nggo sangu badan sak kanca sak rombonganmu. Ngono. Terus kawimbuh meneh sok dilanjutke sing jenenge halal bihalal open house. Open house utawa halal bihalal insyaallah yen ora enek alangan ya ta kuwi arep ngrawuhake Abah Anzah. Ngono. Mulane, Nduk, tak jaluk ditata ditetekke hatimu. Ngono. Iya. Bisa melu pahargyan bengi iki. Ngono. Bengi iki, Nduk, acara loro dadi siji. Kok acara loro dadi siji? Siji ya kuwi mau tak kandhake ngarep ya kuwi Menteri Desa. Kaping pindhone ngaturake panuwun marang Gusti Kang Gelar Jagat ya ta. Dene insyaallah, Nduk, tak kandhani, tak jarwani sesuk ana ing taun 2029 insyaallah Partai Kedaulatan Rakyat bisa ikut berkompetisi dalam ajang 5 tahunan. Melu pemilu.
Nen, aku didaulat karo Bapak Ketua Umum kuwi dadi pengurus ana ing DPP pusat kono dadi nggon kebudayaan, bagian kebudayaan. Iya. Sok ben kancaku mburi ki tak jak mubeng ana sak Indonesia. Ngono ora mulih sekitar 3 sasi. Heeh. Dadi kanca-kanca tak siapke kowe aja do nguli bojomu dhewe-dhewe ya ta. Engko nang kono tak cepaki. Cepaki apa? Cepaki pangan ya ta, sandang komplit ngono rumangsamu. Ha iya. Mula donga kanca-kancaku mburi kabeh isuk wong ning PKR kabeh. Nah. Tenan. Gosek mak. Aku kok lagi krungu iki jenenge Partai Kedaulatan Rakyat kuwi mau. Ngene ya, Nduk, tak jarwani sedhela, tak critani ya ta. Sekilas berdirinya Partai Kedaulatan Rakyat, Nger. Murwakani saka kahanan negara sing ora apik-apik wae. Tidak baik-baik saja. Utawa saiki iki masyarakat wis padha kepontho-pontho ya ta. Sing jenenge rasa persatuan lan kesatuan saiki mung dadi retorika tok ngono kae lho, Nger. Ngono ya, Mak. Iya, saiki wis dadi barang kang langka. Egone padha dikatonake, sifat kegotong royongane wis katon luntur kok, Nduk. Ngono. Iya. Kowe ngerti dhewe to, Nduk. Menawa kekuasaan ana negarane dhewe iki didominasi dening para-para kang nyekel ana ing partai politik, ya to. Akeh sing padha dadi petugas partai nanging ora dadi abdine masyarakat utawa bature masyarakat lho kuwi, Nduk. Ngono, Mak. Iya. Nanging sing tak sawang saiki iki akeh pawongan sing padha menonjolkan kepentingan kelompok utawa golongane dhewe-dhewe iki kok, Nger. Akeh para pejabat ya ta kang padha nglampiske lambe mbluke wetenge dhewe-dhewe iki akeh saiki. Ngono. Iya. Masyarakat saiki mung dadi objek gitu, mung dadi alat kanggo mikulahake swara gelaran sing jenenge 5 tahunan kuwi. Ngono. Iya. Tak ibaratke masyarakat saiki kaya dene gombal kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya. Gombal kayane wis digunakake kanggo lap ya to. Nek dienggo nglapi banjur gombal mau diguwang nang sampah. Lho kuwi gombal. Tanpa beda genter ngono kae, Nduk. Genter ya to. Genter kae rampun bar nggo nyenggek pelem, genter mau terus disendekke ning pojok omah. Lho kuwi. Ngono ya, Mak. Kok aku kok dadi miris menawa nyawang kahanan saiki, Yung. Bener kok, Nduk, tenan. Masyarakat saiki akeh wis padha duweni sikap sing apatis terhadap partai politik kok, Nduk. Ngono. Iya. Perilaku politisasi ya to. Perilaku politisi lan wakil rakyat sing padha lungguh ana ing DPR sing ora duweni rasa karo masyarakat pemilihe, ya to. Kang nuwuhake rakyat dadi ora simpatik lan ora percaya maneh marang wakil rakyat kuwi mau kok, Nger. Ngono ya, Mak. Iya. Coba to sawangen. Saiki akeh sing padha kesandung masalah hukum to, ya to. Mergo bangsane dhewe iki saiki lagi mengalami degradasi moral kaya ngono kuwi kok, Nduk. Ngono. Iya. Mula, Nduk, ancase lan tujuane berdirinya Partai Kedaulatan Rakyat kuwi siji, kuwi kanggo sarana pembentukan lan pembangunan karakter bangsa. Kaping pindho kuwi mendidik masyarakat supaya padha nggunakake hak pilihe ora merga saka tekanan para pamong desa utawa perangkat desa kok, Nger. Ngono. Iya. Apa maneh dimingi-mingi duit gedene mung 50.000 lho coba. Wah. Saiki aja gelem, ya to. Diwenehi ditampa, diwenehi sembako tampa, ning pilihane wis ning atine dhewe-dhewe. Lho kuwi. Kok nek nganti kowe ya to, nganti dikondisikan kudu milih kae, akhire piye? Mung nampa 300 yuta. Lho kuwi. Ngono. Iya. Sing kaping 3, Nduk, sing luwih wigati saiki wis padha akeh nglalekake isine Pancasila, Nduk. Tenan. Mula dengan adanya PKR, di situ kita akan menghimpun dan menggerakkan kekuatan rakyat untuk membangun, mempertahankan, mengembangkan, mengamalkan pembela Pancasila, Nger. Ora mung lambe tok ora.
PKR berkomitmen untuk selalu menyerap, menampung, menyalurkan dan memperjuangkan aspirasi masyarakat desa. Kuwi tenan. Sehingga bisa mencapai kedaulatan ada di rakyat sing sesungguhnya ya nang kono kuwi. Ngono. Iya. Mergo PKR kuwi dumadine iki ora saka para-para politisi ora, ning dumadine saka rakyat cilik, kuwi saka tikus piti, wong cilik-cilik sing kulino ngarit ning sawah kuwi do ngedeke dadi partai, iya to? Kuwi sing tak senengi kuwi, Nduk. Semangate rakyate kaya ngono kuwi. Mung kepengin apa? Ngrubah tatanan negara, ya to. Sing morak-marik kaya ngene iki kaya gedene kuwi pajak diunggahke kaya ngono kuwi. Nah. Piye, kompak apa ora nek sesuk iki do ora pajak sik? Ha iya. Men iki dirungokke karo Pak Lutfi. Pak Lutfi mongko ya kancaku dhewe mongko. Iya tak gretehi ya, Pak. Nek orang ndak ora ngerti, ra mudeng. Ngono ya, Mak. Iya. Sing pungkasan, Nduk, iki dawuhe Ketua Umum PKR Mas Mutunta Subagio. Iki di sini PKR akan menyiapkan kader-kader pemimpin bangsa dengan memperhatikan kompetensi, kapasitas, kapabilitas, integritas dari segala aspek kehidupan untuk kemajuan dan kemakmuran masyarakat ke depannya kuwi nggih. Ngono ya, Mak. Wis kaya Pak Musleng rung. Wis. Iya. Ya melu Pak Musleng dadi ya rada mudeng. Ngono. Mula ora baen-baen, Nduk. Besok yang dadi wakiling rakyat lumantar PKR yang ora amanah penderitaan rakyat, oh tenan. Dawuhe Ketua Umum pecat. Ngono wae. Yo. Kuwi keras. Mulane aku njaluk dening warga khususan Purbayan ki omahe dhewe, papane dhewe. Rugi nek nganti PKR sok tahun 2021 ora menang. Oh, bangeten. Nek nganti ora menang ora wayangan. Ora usah konser-konseran. Ngono ya, Mak. Tenan, Nduk, nek duweni wakil rakyat desane dhewe iki tenan. Kuwi digatekke tenan lho coba. Wis aku ora ngocap ya to. Wis aku ora bakal apa kuwi jenenge janji. Sok nganti nek Purbayan iki duweni wakil rakyat tak jalukke engko ning nggon kuwi gang-gang kuwi nek iso di hot mic lho ngono. Ngono nek iya. Kudu ngono. Nah, sapa sih ketuane umum iki piyaine blater kok, sosiale dhuwur kok. Nek nganti wakil rakyat iki util, oh pecat ngono wae. Ngono, tegas ya, Mak. Iya lho. Mulane nder tenan. Ki awake dhewe aja mung komentar ana media sosial tok wae iki aja. Ya tok. Pancene awake dhewe nek kepengin merubah tatanan kehidupan bernegara, mulane kudu melalui partai politik, ya toh. Bersama tikus piti noto baris, kita bersama-sama berjuang memperoleh kekuasaan politik secara konstitusional sehingga terwujud masyarakat yang gemaripah loh jinawi Kertotata Harjo sing adil lan warata kuwi nggih. Ngono. Iya. Wah, yen ngono aku sesuk arep dadi kadere tenan. Iya. Aja mung omongan tok. Mula kanca-kanca mburi iki ya kudu dadi kader ning daerahe dhewe-dhewe. Oh. Insyaallah PKR lolos ya toh, mlebu muter dhewe kampanye wayangan. Oh. Ora mulih pokoknya 3 sasi. Nah, mubeng sak Indonesia. Oh. Bayaran ora. Bosok. Ya ora. Ya bayaran wong jenenge kanca-kanca golek pangan kok. Nek awakmu ora, nek aku ki wong kader kok. Iya. Ngono ya, Mak. Ya, Nduk, iki guneman tanpa guna ya to. Nek kakean ora karep kepenak, iki mergo bintang tamune iki ya wah pirang-pirang. Banyak sekali. Ulane kudu diaturke siji mboko siji. Iki wis perjanjian karo warga kene bengi iki ora ana goro-goro. Tak fullke limbukan. Limbukan tekan jam 2, jam 2:30 rampung. Pripun setuju? Ha iya, ngono setuju wae. Setuju. Ya. Nggih, matur sembah nuwun.
Ayo, kaya ngapa saiki gandeng piyai sepuh iki ya isih lenggah ya to. Aja mung maringi sing nom-nom tok ya to. Bengi iki sing piyai sepuh iki ya isih katuran lenggah, mulane ya disugata. Iki kudu wong telu-telu. Iya, ditanjake pesindene sik. Nah, aku njaluk pesinden saka kidul dhewe paling kanan. Nah, paling kanan. Nah, ke sapa kae? Ora ketok. Mbak Desi. Iki sindene bengi iki kok anu kutilang darat kabeh. Apa kuwi? Wis dadarata ngono wae, ora ta. Ah iya. Heeh. Coba berdiri Mbak Desi, terus Mbak Mira, nah terus Dek Yayi, nah terus Anggun papat sisan. Nah gini, nih berdiri gini, gini. Ditanjake no. Nah. Dandan kok ngomah kaya-kaya nek ora ditanjake bengi iki kaya ngapa? Ngono. Dek Mira. Ayo. Dek Mira ki bis biasane diapake nduk tumpaki. Ayo. Ora. Bis ki ya. Kuwi jenenge bis. Kuwi bis lho, Nduk. Nek kuwi jeneng anu apa Mbak Mira iki presiden. Ayo. Kene berdiri di sini. Nah, engko nek presiden sedang ngadeg kari bintang tamune. Ayo to. Ayo sing ditunggu-tunggu. Ayo kene. Coba iki lagune sing gumiak apa sragenan. Wah langsung iki kira-kira gendere dicantelke sik. Cantolke sik. Dicantolke. Ayo. Wis, nah iki golek apa kae? Oh salaman. Anu. Napa? Pangestu kalih seniore riyen. Oh nggih. Nggih. Karo sesepuh-sesepuh. Ya. Coba. Lagune anu, sragenan. Tak wenehi kamardikan, dirembuk lagune apa? Sing gumiak. Sing kira-kira Mas Bontot iki ngendang terus sewengi. Nah, apa? Apa, Dok? Anu tanpa menyebutkan Mas Bonton mesti sampun anu kok telepatine niku kuat. Kuat. Nggih. Oh, ngono. Instingnya kuat. Instingnya kuat. Siap. Apa cowok wis ya? Wis pokoknya anu sabdo dadi ya. Sabdo dadi manut pembalunge. Mas Tulus. Nah. Iki tak jibuke pembalung saka pusat barang lho, Cah. Oh, Jakarta. Ha iya, iki pembalung dosen.